Pangeran mulane aku suwayang. Kula nu tambah tuwa tambah seneng mbek pangeran. Cek gampang nggawe wong seneng. Ngayal ya Allah, ngalang-ali presiden senenge. Ngayal rokok pinggir kali kethek ngono wis ra muleh. Lah kula riyen jek sering ning Bojonegoro ya, anggere kali kethek aja mandeg. Jek mandeg. Delok apa? Delok wong mancing. Wong kok senenge ngono. Kula nu kan digene bapak. Bapak kula niku senengane mlaku-mlaku. Takok Gus Afif. Nek ana wong melarat, sungguh ning warung cingkrang ya, terus rokokan. Jare bapak, iku luwih seneng timbang kiai kaya aku. Pangeran sik pinter ya. Wis dhuwit ra duwe, ngopi utang kok senenge ora karuan. Ketok ana warahmati wasiat belas. Mulane wong kudu aja fikih tok nganggo ilmu hakikat barang ben roh. Presiden ya seneng mergo dadi presiden. Menteri ya seneng mergo dadi menteri. Tukang mancing iku ora kalah seneng. Serokokan ngayal. Apa meneh nek ngrasani wong suwenenge ra karuan wae. Cuma iku elek lah, gibah kan haram. Sajane ora usah ngrasani ngayal lah. Kula sering ngandani tukang-tukang mancing, kowe aja tukang ngrasani ngayal lah. Nek ngayal lu gak haram, nek ngrasani iku. Tapi ngayalku tok di selah bebas. Wes kowe ngayal ae entuk ratu Jordania atau apa terserah. Wong ngayal wae. Dadi ana putrine raja Jordania seneng kowe terus mbok rabi. Wis ngayal ora apa. Yo jawab, tapi bukan mokal. Lah wis roh ngono berarti. Berarti kowe jek waras, berarti kowe jek apa? Waras. Cuma nak ngayal ora ana hukume, sing ana hukume iku rasane. Rasane. Wahal takallamu pun kula waca niku, langsung nana apa punya. Wahal takallamu kula waca mukadimah. Lan ana ta padha ngendikan sapa wong-wong apik al-abrar. Bidari kaklan mungkin-mungkin dawuh. Memang mereka ngendikan inna naqafu tak terus. Atau mulai inna manudikum liwajillah. Apa memang ngendikan secara sorry au alimahu wa utawa mu'mirsani hu ing ikilah dawuh sapa Allah minhum saking wong akeh. Atau itu hanya di hati mereka, enggak diucapkan tapi ada di hati mereka terus Allah mengapresiasi. Fa'asna mongko ngelem sapa wa alaihi ing atase para abrar bihi bihadzal qaul. Wa jawabil istifham iku kaulani, to fi jawabil istifham kaulani. Iku ana pendapat loro. Ana sing nganggep iku dawuh betul, ana sing nganggep iku mok napa dawuh ati, napa dawuh mereka bermental demikian apa mereka bermental. Aku loh rasa ngomong ikhlas wong roh nak aku iku ikhlas. Wong ora tau njuk DP kok. Yo ora tau diundang ning Batam kok satu ora rugi. Piye dakwah kok ono rugi bareng. Aduh. 3 titik minimal. Nak 70 berang titik. Nak 70 berang titik. Ya akan muga pangeran ra saking gofure tak lawan tenan. Kulo niku anggere ping lawan mesti tak ilingi sitok. Wong sing pangeran ra apa-apa kok aku geger. Nek sele ngono. Dadi ribet kan dadi wong alim ribet. Ape ra nyalano barang salah jare ora kulil haqqo walau kana murara satrusno iku. Ape kecangkeman iku ya koyo ora sadar rahmate Allah iku jembar. Nyatane sing nglakoni ngono puluhan tahun niku ya pangeran ya dibarno wae mbek pangeran. Wong sing ndek donya ngembarno kok aku geger. Lho cara bapak, tak ya Gus Afif, bapak nak didik kula. Aku mbek wong salah ya mangkel ha. Tapi sing di dunya kok ngembarno. Iso wae rencanane pangeran akhir hayat diparingi tobat. Sing sok-sokan suci diparingi suul khotimah sing rasa apa. Tapi bareng ngembarno, kelakuane wong nganggep bener iku semasalah. Sing probleme kan iku. Bareng dibarong rasa. Dari jute Gus Bak gak apa-apa. Bocah kok dimaklumi kok malah. Lho kula nate Mas. Ana kiai, rada-rada tukang adol agama, ditegur sama kiai yang lebih soleh. Dibantah, Gus Pak aja tidak pernah negur saya. Aduh, repot kan ya. Gus Pak saja enggak pernah negur saya. Padahal kiai sing salah mau sering tak jalur istighfar ning pangeran. Gusti iku ya gaweane jenengan. Itu juga desain jenengan. Jadi kelakuane ngoten niku nggih mergo jenengan gawe ngoten niku. Ketoke saya ini di sepuro, nggih ngrameni napa Islam. Rame-rame tuh. Ngomong ra jelas ramene. Dadi wong ya aja sok-sokan suci. Piye-piye Allah kadang ngembar. Angel yen ngadepi pangeran wae. Tapi justru itu bagus. Karena kita kesulitan maka kita ngambil sikap sing aman.
Nak nyifati Allah pemido kan nak wari dadi wali ilmu. Mesti dadi wali kan iso nglakoni. Tapi aku yakin kira iso. Jejak-jejak hasudmu cek ketok. Jadi tenan ya Ali Al-Habsyi ada. Pangeran senang disifati 2 kali. Harus 2 kali. Enggak boleh tidak. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Wa ana adzabi huwal adzabul alim. Jadi fair. Kita yang nyifati Allah Ghafur, yang nyifati Zu adzabin alim atau zu iqabin sakit. Sehingga seimbang. Ketika ada orang salah, kemungkinannya kan 2. Yaghfiru wahu lahu atau yu'adzibuhu. Makanya Allah ngulang-ulang yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Kita ini pecundang. Kalau sama kita, kelompok kita yaghfir, sama musuh kita yu'adzib. Itu tidak fair. Jadi Allah itu buat framing. Ngono kon dadi wali la yaumil kiamah ora ngerasa dadi wali. Kena dadi wali tak lorot yakin. Lho cek kurang ajar ya, pangeran kok di framing. Jadi misalnya podo-podo ormase ya fair. Nak beda ormas yo adzib. Kelakuan kok ngono. Itu enggak bener. Kulo asline mbek sampean misalnya mangkel, rai kok ngene. Tapi kan tetep ana kemungkinan iku ya fair. Lho ambek musuh kula sebagai manusa ya gedeng, tapi iso wae Allah ya fair. Kok ngrabi lho ke Mansur. Ngrabi kan ngono, iso wae bahagia. Iso wae duwe akeh malah nelongso. Sing roh sapa? Apa sing roh? Gak misalnya ngene contoh gampang. Ana wong rabi 3 tak papat. Kemungkinane iku nikmati wong papat apa diamuk wong papat. Wis jawab ae. Ndak kemungkinane. Mungkin dua-duanya kan? Wong rabi papat, iku berarti nikmati wong papat atau dikeranyam wong papat. Jawab ya. Jawab. Lah iya, iso kabeh kan. Apa takok pelakune? Gak. Wong rabi wong papat, ayu kabeh sebayangno paling enak. Ayu kabeh, qanaah kabeh, sholihah kabeh. Jawabe mokal kan? Mokal. Sholihah lah anak bab ngamuk tetap lancar, tak jamin. Sholihah lah anak bab ngamuk tetap lancar. Wong bar diamuk ya ora pati sawet to. Wong bar diatem piring, isih-iso sawet. Blas yo. Lah ada ora iso lho. Bar diamuk. Gak iso ya. Oh, anda. Ngaji bingung-bingung misalnya. Sementing ikhlas napa, sementing napa? Nggih kula critani, kenapa saya begitu dekat ya ambek aturan-aturan Islam. Dan itu punya efek dekat sekali sama Allah dan Rasul. Itu pasti. Bukan karena kita sombong, memang itu janjinya Allah napa wa Rasul. Nggih janjinya Allah napa. Ini di hadis Muslim itu diulang di Ihya itu yang saya baca itu sekitar 3 kali, yang saya tahu langsung enggak dari Allah. Tapi hadis itu ada di Sahih Muslim. Ada orang bersaudara ya, kita salat, ini tuh fase kira karuan. Saking kurang ajar ya, Mas. Dulure pas salat itu diinjek bulune. Fawati araqabatahu rais. Entek ngam. Pas sujud diinjek bulu. Ini cerita tentang Sahih Muslim. Ora terima pidato tihu itu enteng. Kadang pancen berhak bener. Lah sing ramen di tonggo ngomongin ra jelas. Gagune tonggo mesti swargane orang karo. Terus si yang sujud tadi, faqala wallahi la yaghfiru wa laka. Jadi kalimatnya ngambil sifat Allah satu. Pakai sumpah lagi. Wallahi la yaghfiru wa laka. Demi Allah tidak akan mengampuni kamu. Itu langsung Allah ila nabi zamani. Saat itu juga Allah memberi wahyu pada nabi zamannya. Karena orang ini tidak nabi, maka enggak mungkin tidak komunikasi Allah. Ya saran yang bisa tidak komunikasi kan nabi. Mubalek ra iso. Mubalek ra iso. Ora kena sanksi sapek oh. Sing hasud akeh, lha guyu. Iki sing hasud berarti ra mubalek iki. Sing meneng berarti mubalek. Wallahi la yaghfiru wa lak. Terus fa'afawa ila nabi zamani angkul li fulan. Mangdal ladzi ta'alla aliyan. Kulo cek apal hadis. Ini teng Sahih Muslim persis kalimatnya ngeten. Mangdal ladzi ta'alla aliya Allah aghfira li fulan. Qad ghafartu lahu wa ahbatu amal. Sopo sing nyifati aku ra iso nyepuro. Wong kok kurang ajare ngono. Aku disifat ghafur kok darani ra ora iso nyepuro. Aku nyepuro hadal fasek sing wati araqabatahu.
Lan ngamal ini tak hapus. Itu karena Allah tersinggung, sifatnya direduksi, sifatnya di framing. Jadi Allah tetap seneng. Nak wong nyifati dati Allah ya fair. Mestine oleh ngomong ngene. Nak rai koyok kowe ngidek wong sujud itu ora bakal di sepuro. Tapi ya iso wae di sepuro. Kudu tetep muni ngono. Tapi misah ngono kan gak seru. Mestine fair. Loh saya itu pernah sekali, bukan sekedar pernah dan saya masih ingat dan itu tak anggap korup saya pada Allah. Belani Mbah Mun, ya Mbah Mun guru kula. Mbah Mun. Ada orang yang kebetulan pikirannya agak ekstrim kanan. Tanya saya, "Oh, kenapa Gus Mbah Mun tuh enggak pernah tegas pada gini-gini?" Aku mendingin, karena ini urusan publik. Nanti saya jawab ketika saya ditakdir Allah punya podium publik. Tapi takdir saya ada ingin, tapi itu. Singkat cerita kalau itu nanti diundang di Jakarta di forum yang sangat terbuka. Terus kalau cerita, nggak ada kiai yang nggak dibentuk oleh wahyunya Allah. Yaitu yaghfiru lima jasa wa yu'adzibu. Sehingga beberapa kiai itu ngambil sikap nggak tegas, tapi jangan katakan nggak jelas. Hukumnya pasti jelas kalau itu haram atau halal. Tapi sikap Allah tetap yaghfiru lima jasa wa yu'adzibu ma jasa. Jadi misalnya takok imun ini kan tukang adol haji be umroh. Gak niki orang nyontok orang dia, sing karuan Ridho kan sing ngarep kula. Jadi santri kula mulai cilik Mas, cuma menang brewok. Adol agama mesti haram. Abdul haji umroh mesti. Tapi ki aja darani la yaghfiru wa. Iso wae Allah yaghfir. Adol semaan wi hamami sing nang ngarep-ngarep kowe iki. Adol semaan iku ya haram. Wong yastaruna bi ayati ora usah terusno. Tapi kok aja darani ra di sepuro iku wilayahe Allah. Loh, mboten iki tenan. Dadi hukum beda mbek maksiatullah. Nabi ku ya gedeng wahsi. Wong Qatilu Hamzah ora gedeng piye. Nabi mesti mangkel wae wahsi. Inna Rasulullah iya mesti abghadha wahsiyan. Tapi ra oleh Nabi darani wahsi layatu buah aleh. Nyatane akhire wahsi diparingi tobat. Jika ketika Nabi nyuwun sewu la anak Quraisyan kadza wa kadza termasuk wahsiyan, dewe pangeran ya laisa laka minal amri syai'un aw yatub. Ana aw yatub. Walhasil yang tanya tadi Mas, metuki kula oleh matur nuwun. Saya sekarang tambah mahabbah sama Mbah Mun atas penjelasan Anda. Aku yo karek ngomong, mulane ngaji aja kereng tok ora ngaji. Mulane ngaji aja kereng tok ora ngaji. Mulane kula nu ape tegas mek sampean ora iso. Wong ora paham kok nggo sawi. Iku kan yo engkel, ngono kan. Engkel. Iku jenenge at-tazayyi bi zayyil ulama, napa? Tapi iso wae pangeran iku ora darani engkel. Atas sebuah bisolihin, lu iso wae pangeran itu ngedikan gini Mas, si api santri nebah, senengane niru-niru wong soleh, yo kan iso wae. Jadi aku raro cara pandang Allah itu apa darane engkek, berarti kowe fiwadil halak yo, dalam jurang kehan, iso wae Allah ngapresiasi, masya Allah. Nah. Ma'ahabbahum lis-sholihin hatta tazayya bizayyihim. Senenge mbek wong saleh, nganti gayane gaya saleh. Gawa sawi terus kok mobil istighfar. Karo wacang. Bariku lugo ma'atu ma'ninatin wasaki natin. Wa kore. Wa kore maknane bingung apa? Mergo nganti anteng iku mergo bingung. Aku ora yakin antengem krana khasyatullah ora yakin. Wakore mergo bingung ya gak mungkin tae. Lamlane kula nu tak apal ya hadis-hadis tentang ikhya. Saya ora usah takok sahih ta ora. Pokoke inna min khiyari mati kauman yadhakuna jahron tapi min saati rahmatillah. Dene nak guyuku banter tapi mergo yakin jembare rahmate Allah. Wa yabquna sirran min khaufi adabi. Jadi nak nangis ku ning omah wae. Aja kok pas ngaji nangis ning omah guyu-guyu. Kok jogeman ha ngono iku. Pas pidato prihatin bareng buka amplop guyu ngawur. Ora oleh ngono. Ngawur jenenge. Lha takoki Gus Afif.
Yo, bapak nak ijazah iku jogeman pidatone wong sugih iku. Nangis. Engko mari darani njuk amplop akeh. Maksudnya iku wis biasa wae, biasa ra nangis yo. Lah kecuali ke bakatem nangisan ya monggo, jadi wis bakat. Ya kan ono ya, wong ya sing nak guyon ora pantes. Bakatnya nangis. Saking larane ning omah ngono ya. Digawa pas ngaji itu nangisan. Ya tadi ini clear ini ijazah kula. Sampai sampean ketemu Allah iku aja geman nyifati Allah iku sitok. Wis ke cocok ra cocok nyifati Allah iku loro. Dan misalnya kula ra cocok jenengan, isa wae ya firullahu lak. Aku seneng jenengan isa wae yo adzibu. Ya wis padha mungkine. Iku wilayahe Allah Subhanahu wong Kanjeng Nabi mawon gething wahsi. Mergo wahsi qatilu Hamzah. Kaya apa Nabi senenge ning Sayyid Hamzah. Tapi ketika qatalahu wahsiyun dan Nabi duka, malah Allah ndawi laisa laka minal amri saun aw yatu. Dan ternyata faktane wahsi tobat. Kowe piye? Lan kula niku ya rapati jelas sikap kula mbek sampean iki. Kula ki sering takok, Gus NU-ne garis apa? Garis apa? Ya garis biasa bener. Ya ana takok karena fenomena ini gimana Gus ini? Fenomena ini gimana? Ya gimana? Selawase donya wae pangeran. Aku ora melok di donya kon bersikap. Sing bersikap ya sing duwe donya. Kowe ku sekali-kali dadi wali to, aja men fikih tok. Kowe kula nu pas, sinaune fikih yo tenanan, sinaune ilmu wali yo tenanan. Mana akhirnya umat bingung-bingung ini. Lho di pasar wong bingung ora ki tenan. Gak kuat lho no. Kabeh bingung. Iki kan wong-wong sing cara Quran khairona fil ardi no. Napa? Khairona fil ardi. Tapi kula ini termasuk sing lahu ashab. Yatunahu ilal huda tina. Jadi kayak gue cek bejo, wong khairon tapi pinggirnya wong bener. Sing isek ngajak kue ilal huda, iktina ngaji. Wong ngaji jalalan kok gone sawi nak ra. Lho kula cara ketemu malaikat Malik sing tukang neraka iku tetep tak kandhani lho. Kula ni wong kondang malaikat Malik. Lah kok iso? Aku iku ngaji jalalan. Sing ngaji iku nggawa sawi. Iku nak ra kiai top. Misalnya malaikat Malik, wah niku engkek tok Gus. Sampeyan malaikat malah suudon. Suudon niku mono haram napa suudon niku. Tetep tak bela, yakin tak bela. Lah nek dekne takokne, lah sing ra nggo kitab. Oh iku kok Imam Bukhari. Imam Bukhari nak ngaji ra tau nggawa kitab. Imam Bukhari masyhur ya ali. Nak ngaji ra nggo kitab, sampe kanca-kancane dibuli. Jajal, kowe ada rogo kitab, terus Imam Bukhari, hati mahafidta. Sing mbok tulis, mbok apalo jek ego. Dekne ngendikan, sing dingendikan guru nu persis. Mandek man kira rogo kitab, apalane ngono. Berarti iki sing ngaji aku mimpi ini. Jadi wis pokoke top. Top. Sing nggawa kitab iku mantas sababi kaumin. Sing nggawa kitab iku Mislul Bukhari. No. Padha ra gawa kitabe. Wis wajahe tasbih mandek ning kono. Ora sak teruse padha alime ora, wajahe tasbih mandek apa? Padha ra gawa. Wis kono tok tasbih kono. Wae kula suwun sampean sing seneng SPW zaman akhir, kebanggaan. Seneng ora bil maksiat sampean coba. Andekan Anda ditakdir untuk seneng ngenteni sawera, untuk seneng delok wong wedok sing buka aurat kayak apa nelongsone kita. Wong ora paham ngaji kok seneng iku wah top tenan. Luar biasa. Wis ora ana saingane, mangsaku ora ono. Lah nek sing seneng mergo ape ngulak akeh tunggale lho. Panjen kulaan mesti apa? Seneng kulaan tok murah didol larang. Mesti senenge ya. Seneng. Kasute lho ora usah ngono. Ya pokoke kula seneng kepengin hukum iku aja rubah. Ki nek ora iso nglakoni cukup donga Rabbana zalamna. Ora usah rubah. Jadi kamu tetap bilang wong apik sing yunfikun, wong apik sing yutimun. Kamana sofidalika Al-Qur'anul Aziz. Bagaimana nasihat Allah. Soal takdirem ku yunfakun, yutamun.
Iku Rabbana dzalamna anfusana. Terus malaikat muni wis roh. Nak kowe dolim iku wis roh. Tapi malaikat iku kan ora pangeran, tetep pangeran sing sakenan. Cerita tentang Ikhya Mas, malah parah nih malaikat itu pancen malaikat sing iso ben tak goleki, parah tenan. Sing iki lho, sing ora liyane, sing ora Jibril. Jibril kula cocok. Wae malaikat papan atas iku berperadaban nih. Sing malaikat sing ngene-ngene iki lho, sing ribet itu. Dadi ana wong kesuwen oleh adol agama, oleh maksiat wis kesuwen. Oleh adol agama ruwet lah. Terus bareng ngono Robbi Firli. Malaikat itu terus nutup. Jadi tiga hijab, ben langit ora krungu. Malaikat bonto cara sinyal itu diacak, ben apa? Lho iki cerita teng ya. Tapi banyak Bang, cerita kitab ini banyak. Dungone ngono. Nah, malaikat sing bagian penerima donga iku ora krungu. Malaikat tetep makhluk, satu-satu malaikat kan tetep makhluk. Sekali tutupi ora krungu, malaikat yo repot pancen tetep makhluk to. Ya tetep repot, malaikat kan piye tetep makhluk. Lah kula lu ndedonga, Mas. Tapi rata ijazah no kue. Di donga nglalekno malaikat ben gak nulis ngamal elek. Lho kula iku kiai kodang lha duwe dongane Mas. Wah tak ijazah no kue malah berdua kabeh. Wah ora diwarahi wis fasik ngene malah apa. Tapi aku duwe. Oke, gak ngarah. Cara terus pangeran itu gak terima. Ilamata tahjubu ibadi. Kowe sampai kapan ngaling-ngalingi dongane kaula? Kowe aja kurang ajar. Ana akhfiru dzunuba jami. Aku iku pangeran. Aku iso nyepuro, kowe aja ngono. Jadi malaikat rodok sentimen yo ono ternyata. Iku cerita teng Ihya. Nak sing hadis sahih dan itu mutawatir. Dia cerita mau. Ono malaikat itu tukang mlaku-mlaku, mergo untuk job. Ya ono pengen malaikat sing. Lho nak Mikael kan jelas menteri keuangan. Israel jelas meneh napa? Ya Israel roh kan tugasnya kuwi. Paling protap lah Israel. Mikael bagian duit kan jelas. Iki malaikat itu urung pati di job. Makanya dikon mlaku-mlaku terus. Innalillahi malaikatan sayyahina fil aris. Pokoke kula tugasnya apa? Sekono mlaku-mlaku golek. Wis mlaku-mlaku wong kowe urung duwe tugas. Terus senenge iku mandeg Mas ning majelis ngaji. Nak jare wong toreko ya majelis toreko. Nak jare ulama-ulama fikih majlisul halal wal haram. Mbok sing bener iki pokoke klaim-klaiman ngono. Nak jare kowe ya majelis jalalan kok angel temen. Pokoke golek majelis zikir. Memang redaksine majelis zikri. Tapi nak ning kitab Majmu' karangan Imam Nawawi jelas majlisul halal wal haram. Mergo halal haram terpenting dalam napa Islam. Nak jare wong toreko ya majelis biat. Kowe mbok sadili, mbok nasabandi. Iki sing ngaji aku sadili apa nasabandi? Oh, ora jelas kabeh. Kula nu niteni kok wong wis makome wusul ora ngene. Kok raine ketara. Sementing ora ono gambare kafak rok wis. Wis apik pokoke anggere ana cap apa? Kafak rok. Teko Mas. Untuk majelis dzikri. Nah, kula secara pribadi suka majelis dzikri, majelisul halal karena itu yang paling apa? Mendesak. Cara kula, karena kula pengagum kitab-kitab fikih. Thariqah itu nginduk fikih, jangan dibalik fikih nginduk. Thariqah salah. Coba wiridan itu sah kan ketika sholatnya sah, sesucinya sah, pakanane halal, itu adalah ranahnya fikih. Wong wiridan karek gede-gede iku ba'da subuh. Maksudnya qadamul fikihnya apa cengkraman fikihnya itu kuat. Makanya cara pangeran itu annalahum qadama sidqin. Kita harus punya pijakan yang kuat. Yaitu keputusan kita libasu halal, wa matamuhu yo halal, wa masrabuhu yo lagi bi'at. Ojo diwalik asal apa? Asal bi'at. Gak usah asir apa. Ya terus kalau terusaken. Terus malaikat ini mandek nih majelis dzikir. Saya ulang lagi, saya pendapat itu majelisul halal karena ini yang pokok. Coba kita biat itu tidak wajib. Yang wajib nopo halal, mengerti halal ya. Terus bareng malaikat ini apa? Ngecek. Ono sing ngaji ku mau iseng. Menawa ono sing kulak bareng kan. Orang niat ngaji tapi niat apa? Kulak. Ya timbang kulak liyan. Ya. Ape ya.
Tadi ada kula sing SNI ya. Terus akhirnya malaikat tidak terima. Mulane kula roh beberapa malaikat itu punya sentimen. Malaikat sing standar itu ya yang malaikat khusus-khusus. Gusti ampun sepuro, niku iseng nih. Sumpek teng omah terus ngaji. Timbang ning omah sarung ngantok ra klabinan apa nyapu ngaji. Timbang ning omah kon kurah-kurah sing wedok ngaji. Ya, hasil malaikat itu agak desentimen. Mau redaksi ini kula apal. Inna fihim fulanan khotoan. Itu ada orang yang salah. Inna maja'ali hajatin. Ini golek-golek Gusti. Golek kenalan, golek macam-macam lah. Orang niat ngaji Gusti. Tapi jawabannya Allah unik. Hum alqaumu la yasqa bihim jalisuhum. Aku ora urusan. Pokoknya anggere teko ning majelis iku tak sepuro. Jalis iku kanca lungguh. Pokoknya sementing melok lungguh. Niate bopo. Sebagian riwayat nak redaksi Imam Bukhari humul julasa la yasqa bihim jalisuhum. Iku terus sing dadekno bingung-bingung sing penting teko ning majelis. Ya wa minhum ya antum kuwi ora roh pokoke. Tapi itu resmi keng Allah Subhanahu wa taala. Jadi sentimennya malaikat tuh enggak di-ACC mbek pangeran. Koyo apa ambek pangeran? Wes top tenan pangeran. Lah malaikat iki lho masuk ben tak goleki cek. Kowe ora roh, maksudnya tak kandhani, kowe ora roh rasane dadi wong bingung. Wong bingung ning omah iku ora kepenak. Enake golek kanca. Kebetulan kancane ngaji. Akhire melok ngaji. Ya sampeyan golek ya setuju. Sing malaikat iki wae sing apa? Kowe aja golek Israil taboki wae. Sing iki wae sing apa? Ya, ojo kasut to. Sing sentimen bocah kok ora iso basa halus yo. Jadi kalau ngaji sekian kitab-kitab Sohel, itu memang Allah itu luar biasa. Bahkan sentimennya malaikat saja diabaikan. Wong cerita nang hadis-hadis Sohel kepenak, malaikat Raqib Atid terus sisi tok nulis keelekan. Iku kabeh ulama ijma. Katibul khairi itu qaidun ala katibis syarri. Jadi yang penulis kebaikan itu mimpin yang nulis elek. Jadi misalnya kowe ngakoni elek ya. Malaikat elek langsung nulis, semangat nyen tugas kan dekne. Ojo tulis sik. Iso wae bariku tobat sik. Jadi penak lah. Tenan pas urung ditulis wis astagfirullah. Kayak sing nang ngarep-ngarep kuwi misale ndok wong ayu kan astagfirullah. Lho salahe kok eling terus iki lho. Sadare istighfare bener. Pene misale wong ayu terus piye spontan piye? Astagfirullah. Jadi kan langsung ora, lesane bener, sira bener atine, Mas. Problemnya kan eling terus iku. Nek lesane bener ya. Astagfirullah. Tapi eling. Lah ngene iku Mas, nek wong ngapal Quran, mulane sampean sing bangga mbek Quran. Ngono nek pengiran nek gojlok manusa wae. Kowe ora usah sok-sokan saleh, ora usah sok-sokan suci. Alimawau annakum satadkurunahunna. Kowe ana rondo ayu, ditinggal mati ya eling terus. Dadi mulane wong sok saleh mesti keliru, ora kok mungkin keliru, mesti keliru. Kowe tetep menungso, ora usah sok-sokan, biasa wae. Kula SK kodangnya biasa kok, kowe rapati kodang. Mlete murah karuan. Pangeran nek gojok menungso. Alimawau Anakum satas kuruna. Tak manani. Wong pelaku nek dimanani barang. Gayamu merem-merem, gayamu rata kok nomor, tapi apa ku pirsa nek kowe eling terus. Ora ya. Misalnya kowe kan sering umroh. Eling gak rai-rai Pakistan Turki. Eling kan eling. Nak rai Afrika. Buayane delok multazam nangis. Paling nangis sih, kok bisanya? Itu udah milik saya. Gak nak kowe umroh ya eling gak rai-rai ngono iku. Eling bentuk irunge ya eling. Gak jawab ya? Eling. Lah ya eling. Lho kadang. Kulo nak maca ayat iku lho Mas nangis. Pangeran si APM. Alimawwa annakum satadkuruhunna. Tapi yo kowe terkontrol wala kila tu'aiduhunna sirra. Tapi piye-piye idae rong tek sabar.
Jebule identik wis ana calon. Mulane wong ora usah sok suci ku biasa wae. Pangeran ku banget roe kelakuanmu banget. Ngaji tenanan jebule kulaan, ngono pangeran yo per. Munamuni siar jebule nguripi awake. Wis biasa wae. Misale ana nuduh kowe kedonyan yo ngono. Gak apa-apa kan, tapi wa astaghfirullah. Wa ukafiru an sayyiati. Wa uksiru taubah, wa uksirul ihsan. Asa ayakuna dzalika kafaratan di dunubi wa khotiati kan fair. Ojo malah sok-sokan suci. Kalau enggak ada dakwah begini, Islam bisa mati. Islam buahmu mau mati. Islam agamane pangeran sing mati ngawur. Mau Islam tinggal nabi wae aja, tinggal kowe malah beneran. Subhanallah. Islam tau ditinggal nabi, ditinggal wali songo. Iku ae mlaku, meneh timbal rai koyo kowe. Malah bejo ora ono sing rusak. Setuju ya? Oh, kandhane setuju kabeh. Jadi wong kados nganggo pikirane Sayyidina Umar tul bagus. Abu Bakar itu mustakhlaf. Terserah kowe lho, baca mustakhlaf atau mustakhlaf, terserah. Ilmu sorab kan rada ruwet. Ilmu sorab ana teori ngene. Kowe ora ngarep mikir nganti koyo aku ora ngarep. Ora kula sombong, boten iki kenyataan ya, ora usah tersinggung. Sing bener kuwi nek maca kitab istakhlafa Abu Bakar apa ustukhlifa Abu Bakar. Cara kowe dadi kiai, ngorek mesti ngorek dirungokno. Dirungokno santri alim lho, ya ora santri culun-culun sing cara kowe iki kan kajen. Ya. Contoh kowe. Dia Madiun nih malah Madiun disebut Madiun wong Madiun. Kan mungkin. Lah ya kan istakhlafa Abu Bakar wa ustukhlifa Abu Bakar kan mirip. Kan bahasa Arab itu memang rodok piye ngono. Kadang bab-bab niku pancen rodok. Ada bingung ta? Alhamdulillah sik belum bingung. Wis ngono ora usah mbok pikir. Kalau ya ora anak sampean ra iso ya ora. Alima wa annakum satazkuruna. Nah iki urusan ilmu alim tu annakum satajhalun. Enggak batin maksud kula ngeten ya. Ketika Sayyidina Umar Mas, ketika kan beliau mimpin sukses. Resiko orang sukses kan akan dimotivasi kudu ana sukses. Dan kuno suksesi mesti uang dianggap mesti milih anak. Makanya orang mendorong Umar supaya mengangkat Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar khusyuk tapi. Khusyuk ya pinter, ya umur cukup ya adil ya. Pinter lah pinter. Kowe aja takok Umar bin Umar kok kowe aja. Abdullah bin pinter, ya khusyuk. Ya wali. Kok tak critane Abdul Umar kula nu rodok cocok karo Abdul. Kula nate ziarah teng kuburan. Ora kok perkara apa-apa. Kula nu cocok kacone. Fikih rodok kacau. Tapi dadi apik. Dadi dede ku lucu. Fikih sing kontras itu kan dua, Abdul bin Umar sama Abdul bin Abbas. Karena sama-sama nom. Podo-podo nom alim. Cara NU amen tim Bahsul Masail lah kira-kira ngono. Berarti kok brek. Abdul bin Abbas itu pertama ulama sing ra seneng ning Mekah. Aja tiru lho ya. Kowe kudu seneng Mekah. Islam pas-pasanin kudu seneng. Nah, kalau sementing tahu kaji, tahu kaji ku. Kalau bolak-balik masuk tahun tawani kaji lah, tahu kaji pisan, kaji nganggo duit dhewe gagal lah pokoknya. Kaji tenan, itu ora dikaji nang ngawur. Salat ya salat tenan. Kangen pangeran terus salat ora koyo kowe. Wah, gimana ono adzan? Wah, pasek yo, ono salat ora seneng. Abdul bin Abbas itu unik. Yo alim alamah digelari tarjumanul Quran. Tapi ditawani manggon Mekah boten purun. Padahal Islam sudah jaya, sudah normal. Beliau pernah gubernur, pernah apa saja. Manggon teng Thaif, masyhur, semua orang sepakat kalau Abdul bin Abbas itu manggon teng Thaif. Pakai piro nih? Mesti daerah. Gak nak nganti Thaif nambah piro. Wes langsung jawab jujur. Oh, kadari kan Maulana Abdul bin Abbas ora muni susah. Mesti paketnya nambah. 1 juta ya? Paket sak umroh ya? Jadi ning travelum itu ono pengumuman Thaif. Terus oh. Piro tak Thaif ya piro? Nambah apa gratis? Tapi wis mbok hitung ning arep. Muni free tapi wis dihitung ning arep to? Oh.
Iku alasannya masuk akal. Mulane kena ning Indonesia, kados kula kan seneng Indonesia. Kudu nganggo madzhab Abdul bin Abbas. Digojlok ambek kancane iki. Kefala taskunu balada wa'il haram. Dia ora seneng manggon balada wa'il haram. Fa inna sholat di Masjidil Haram ka alfi sholatin. Pokoke di cara wong Jawa di pontivasi lah. Jenengan nak teng Mekah kan sholat pisan padha karo 1000 sholat. Terus iki ardu wa'il mubarakah, ardu baladil haram. Pokoke dipuji-puji. Ngamuk Abdul bin Abbas kan kayak pancen rodok piye ngono. Kacone wong alim tapi. Kacone wong alim timbang benermu apik kacone wong alim. Mergo pancen apa gawe ulama pancen apik ikhtilaful a'immah rahmah. Ikhtilaf kan dadi kacau. Tapi wong ulama itu dadi rahmah. Kowe sepakat alal batil malah rai-rai untuk hidayat sepakat malah sepakat alal batil. Jajal ya kok iso sepakat nak agama iku larang. Pengajian sungi 1 juta. Ora nerangno sesuatu sing mesti nyuwagakno. Lho niku ora ono sing bantah. Jajal. Padahal madrasah aqaid khamsin sing dadi swarga gajine sak wulan mok 200.000 sak wulan. Ana sing suwengi ora jelas wargane. Ojo akeh-akeh lho. Sing sahasut malah semangat. 10 ya. Saiki misale lho ditakoki. Madin sing nyuwargakno wong sak wulan. 200 ya kok sithik temen. 200. Iku wis mulang aqaid. Saiki perasaan wong belajar aqaid khamsin iku anggape dakhalal pengajian suwengi kadang mau cerita, kadang dia ini malah cerita. Aku diundang ning Brunei, oleh mulyakno orang ngene iki. Sangune orang ngene. Yo kadang goblok ngono. Lane bapak kula padha Gus Hafiz. Aku dhisik seneng gak nekani pengajian, bareng sesuk tambah goblok. Mergo kadang ora entuk critane Allah wa Rasul, ora critane kelakuane ndekne yo. Nih yo diundang istana Brunei. Ngono kula opo crita tobat ora usah ngono. Wong teko kepentuk ilmune Allah wa Rasul. Paling enggak cerita lah, cerita ikhlas to opo. Soal dene iso nglakoni ya Rabbana dzalamna. Soal kok malaikat sentimen muni wis roh ngono ya empok lah iku. Lah terus Abdul bin Abbas ya. Ngamuk obek sing provokasi, tak arani provokasi lah. Ngene ra seneng. Kowe rom ganjaran tok. Kaifa jare. Kaifa iku piye nak dosaku ning kono? Kaifa law kunta mujriman, kaifa law kunta mukhtian. Faqat akhtata fi baladil haram. Wa ajrum tafur wa adnab tafur. Ngamuk. Utekem lho men mikir ganjaran. Kowe nak dosa fi baladil haram, kowe dosa fi jiwari la, kowe dosa fi jiwari beda. Ngamuk. Mulane kula manggon Indonesia mawon. Maksude ngene lho, nek wis milih ora ning Mekah mbok yo ana ilmune niru Abdul bin Abbas. Aja ora ning Mekah perkara ora kelar. Bareng ning Mekah jebule mergo pegawe konstruksi Masjid Haram. Ya ora apa-apa pancen nak terewung solar. Kula niku ora mentolo ya. Niki cerita Ali. Kula niku kan kadang-kadang ya umroh. Kula kan jare wong akeh ya kiai lho. Kadang-kadang ya umroh, Mas. Kula umroh ping pira kadang-kadang ya kepengin ya Mas, kula niku ya wong Islam tenan ya kan. Kadang yo kangen wae Ka'bah, ya kangen tenan maksudnya ora mergawe, kangen. Lho di dhuwit Mas kula niku ya di dhuwit cukup lah nek mau umroh. Santri-santri kula Mas zaman ngaji niku dodolan. Lho kowe kok ning kene kula melok bangunan Masjid Haram. Sing bagian nyekrupi apa iku jenenge? Bendrat itu apa? Kula Gus. Nah, akhirnya kula latihan bahasa Arab bendrat iku apa? Tangi ku apa? Kulo salami template 300 rial. Kowe wis gawe dole manyar. Iki misale sok ben ning akhirat diumumno tasaddaqa fakirun ala ghaniyin terus jawab. Terus aku jawabku piye? Terus dadi tontonane malaikat ana kata-kata tasaddaqa fakirun ala ghaniyin. Kowe golek dhuwit mbok rewangi temangsang ning Mekah. Nek Mekah. Tersiksa Mas, bocah saleh tenan. Aja ngono lek Gus, kula kepen ngaturi jenengan kula niku ngaji jenengan terus ben ngaturi kok ora oleh. Kowe siap tak leh bahasane ben rodok pantes ning pangeran. Mboten apa tasaddaqa jahilun ala alimin. Tapi aku ora seneng bahasa iku ora seneng. Mergo aku ya ora tahu darane kowe apa jahil. Tapi bahasa iku aku ora seneng. Perkarane aku ora kepengin darane kowe iku jahil. Ngene wae Gus. Bahasane dirubah. Jenengan tamu kalau saya bulbet. Ya, gampang.
Iya, akhirnya Mas, oh serasa bakal salam tapi Agus mangan kan kanca kula Mas zaman ngaji. Akhirnya jagungan. Dijak ngopi ning sare Abu Jahal. Gus sekali-kali Gus. Moro sare. Ngenang Gus, ngenang gitu rene. Dia cerita. Iki ku Gus, riyen Abu Jahal nak nyegat Nabi ning kene. Dia paling tertarik. Ras sejarah sapa? Abu Jahal. Kowe kok tahu diri aku mriko sing mbok teliti kok apa? Abu Jahal. Jawabe apik, Mas. Aku nak ndelok sejarah wong soleh-soleh Abu Bakar Umar nangis, Gus. Mergo ora iso niru. Tapi nak ndelok Abu Jahal terus syukur, pira-pira gak dadi apa? Abu Jahal. Ya. Wis saune-unemu ya sampai apa. Saya tahu ngopi, Mas. Ning sarek apa? Sarek Abu Jahal. Aduh. Sampai didono nih sing hamam-hamam. Ya, iki bekas omahe sapa Belahab. Aduh. Tenan Gus, nek itikaf aja ning kene iki dhisik omahe iki. Ya apik. Apa lho? Spesialis dek, ya spesialis nerangno iku. Maksud kula ngeten ya. Fikih-fikihnya Abdul bin Umar sama Abdul bin Abbas itu mirip-mirip, tapi wong loro ora tau cocok. Karena sing sitok niku tetep ndukung dinasti Hasyimiyah. Abbasiyah itu kan Abbas bin Abdul Muttalib. Dan itu saat terusnya kan Bani Hashim. Abdul bin Abbas mulai risi, Mas. Mergo ana pertentangan antara Bani Abdi Samsin mbek Bani napa Hashim. Dekne rada terganggu terus milih teng pundi Thaif. Ning Thaif diprovokasi kon dukung pemerintahan Bani napa Hashim. Berarti Abbasiyah lah cara saya. Tapi wong pangeran sing ngersakno delalah kaya ngono Saleh Abdul bin Abbas delalah era duriyah gawe dinasti napa Abbasiyah. Iku wong ora mesti kaya apa melayune Abdul bin Abbas sangka riyasah tapi duriyahe nyatane ya dadi riyasah besar. Iku dinasti napa Abbasiyah. Mulane wong ora sok-sokan. Sing saiki sing anti haji umroh nasuk ben anak putumu mangane kok adol. Travel Baba mak agak bayangno lho nek kowe mergain. Ra iso ya. Blas lha iya nyatane putune ya ngene iki lho. Wis pokoke adol Tegal apa, Rif? Mbak mak ora bayangno nek diputung balik. Oh, tenan mondok seneng ya. Lah iya ora bayang. Maksudnya Mas Abdul bin Abbas kayak apa ya firru asaddal firor sangka riyasa. Tapi dinasti Abbasiyah ya turunane Abdul bin Abbas. Mulane kula niku termasuk kiai yang enggak ngambil sikap, wong ora roh penting. Lan kula jare wong akeh ya wong alim mau seneng perkarane mulang dengan baik dan benar niku mboten penting sampean ngurmati kula ora penting. Bento tapi seneng mbok hormati. Kaya ora ana pangeran, kaya ora ana napa? Pangeran. Ridho wa fawqa kulli syai' napa ridho wa fawqa kulli. Lah Abdul bin Umar rabi, Mas. Rabi ini perbatasan. Ora usah takok iku rabi induk ta wayoan wong. Iki wong Arab, ora wong Bojonegoro, Mas. Iki wong Arab. Wong Bojonegoro ya meh niru. Ana meh ta wis? Wis. Mutawatir ta hok. Dadi kok ya duwe mestine wayoan Arab iki. Dadi Abdul bin Umar iku rabi. Raro imam borodo apa prawan iki. Awe takak-takok. Ning perbatasan iki. Nyun sewu nak pas apik dijak itikaf bareng. Itikaf ning Masjid Haram Mas ning tanah haram. Wareng mulai tukaran wis konane kuno. Masuk itikaf masuk apa nak jeneng wedok gawane tukaran. Sik, ayo rukun sik. Tukaran ning tanah haram. Metu Mas. Mulane dekne gawe omah ning perbatasan, nak pas apik mlebu, nak pas elek metu. Lah iki ngono. Ya mau ngakeh. Ya mau tahu, tentu beliau ya di omah ning Madinah, makane kula duga ya akeh-akeh ya ora bojo pertama ya. Tapi Arab kan pantes. Ya iki Bojonegoro maksudnya kan. Mantes no. Ya oleh wae oleh. Jadi sebetulnya banyak fikih kita, makanya saya ulang lagi, cara kula majalisul dzikri itu majalisul halal, karena ini yang bisa membedakan. Coba berkahnya fikih itu kan jelas. Atas kula lah, baru kayak kula ngaji fikih mulai takrib muin sampai mahal, kan terus kepenak, mimpin kue ku kepenak. Cara ngaji kula mau takrib tok kan gak cukup, mimpin Islam ngene iki lho sing rai-rai ngene iki. Iya repot. Kan gak cukup.
Wong syarate wali nikah kudu saleh. Lah saiki rata-rata cawe wedok-wedok di bapak wis ora saleh. Terus gak di wali. Pindah ning hakim, hakime rata-rata rapati saleh. Terus mbok kon ra rabi. Kepetakun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sing cukup kitab gede, Mas. Nak ning kitab mahali kan jelas. Li anna asrul awalin ngene-ngene wali-waline do nikahno ma'afiskihim. Napa ma'afiskihim. Nah, nak kitab-kitab cilik sarto wali ayakuna adilan ngene-ngene. Oh iya pokoknya capek lah. Jadi wong iku kudu ngaji sing tenanan, lagi mulang. Aja adole agama tenanan ngajine arang-arang. Lah iki hasud yo. Kulo nu yakin Mas, ra rido dunya akhirat. Nah umat ini mendapatkan ilmu yang tidak akurat kan kasihan. Ya setuju ya. Itu untuk ilmu terbaik. Soal kita tidak sempurna gak apa-apa, tapi ilmu itu harus sempurna. Soal perilaku kita tidak sempurna gak apa-apa, tapi ilmu itu harus sempurna. Misalnya ini contoh gampang sing istilah koni munib toha kabeh. Nador ning ajnabiyah tetap kita hukumi haram. Piye eling terus ini piye? Piye eling. Tapi nak haram ini berhenti, kemudian tidak ada istisna illa fil muamalah. Terus wong ra ono haji, wong pramugari mesti ayu ya wedok. Terus kowe ridho nek gak ono haji, gak ono umroh. Makanya kita agak istisna illa fil muamalah. Tapi kadar bolehnya sampai apa? Maksudnya apa nglebokno njaluk nomor? Apa mau sebatas yang dibutuhkan? Mergo ngasih surat misalnya. Iku gampangane ngene, iku biqadril hajat apa vokal lah karek kelakuan iki. Tapi kan fikih ini cukup karena masih ada nadzar lil muamalah li syahadah li tadawi. Artinya ngene ya Ali, hukum itu harus akurat. Soal nanti perilaku kita salah, malaikat wis ora kabeh. Nek kowe tukang salah wis ora. Wong pertama manusa dadi manusa iku malaikat wis komplain atas aluvia mayusidu fiha wasfikud dima. Untung malaikat ora njupuk data kok kejaksaan atau malah roh akeh. Cara malaikat roh kejaksaan wa yafalu kadza wa kadza wa kadza wa kadza malah gawe sak jilid malah. Utawa golek data ning Bareskrim malah entuk wakeh datane dene. Lha urung-urung kan wis ora percaya ya nek kita jadi orang baik-baik saja kan orang ngantuk. Lah saiki ning bandara Mas. Saiki ning Arab Saudi kan wong wedok nih Bos. Tangan mesti cekel toh? Lah iya kadang. Lah iku kesunatane ngene iki cara fikih kowe meneng sik nganti dicekel. Berarti kowe iku malmus. Lah nak mbok sodoro sik kowe lamis. Gak sing bener ya kelakuane muni. Maksudnya ibu ganti pasno dicekel. Kan beda ya. Nyekel mbek dicekel kan. Cara fikih ringan dicekel. Ringan sing cara fikih. Lah prakteknya dicekel apa nyekel? Ibu-ibu kan. Dicekel gareng Pak, dicekel. Terus pasti dicekel iku atimu istighfar apa nek mati lah iku. Lah iku sing pangeran rak nek dibodoni kan iku. Mulane pangeran nak nggo jelek manusa Mas. Ya alamu khainatal ayun wa ma tukhfis sudur. Ma tukhfis sudur kowe nek mati apa ngrasa salah. Iku pangeran ra iso mbok bodoni. Atimu iku risi mergo lamsul ajnabiyah. Apa istalat tabihin biha iku bilamsi utawa bilamsir. Kalau Quran kita lama mau. Kan dari. Wae kula suwun nggih, kula suwun tenan. Ilmu iku sing bener wis anak perilaku nomor loro. Ilmu itu yang bener. Mulane kula sinau terus. Kula nganti ketemu kula bayangno ning swarga iku ya sinau. Maksudnya ora terus sinau koyo kowe ya ora, tapi kula bayangno. Karena kalau ilmu benar itu gampang. Fatwa benar itu liyane iku gampang, amal itu gampang. Ya kita harus ngomong kalau sholat itu rukuk itu rukun. Sujud itu rukun. Kunut itu sunnah. Sehingga kita punya ruang untuk tidak asing dengan Muhammadiyah yang tidak kunut. Karena kita yakin kunut itu sunnah. Orang Muhammadiyah juga harus ngerti. Kalau menurut Syafi'i kunut itu sunnah. Sehingga tidak janggal pada kunut. Tapi sekali salah ilmu. Misalnya kunut kamu katakan rukun.
kamu akan membatalkan semua orang yang tidak kunut. Berarti sholat masjid haram gak sah kabeh, mergo ora kunut. Betapa pentingnya apa? Ilmu, karena ilmu itu menjadi konstitusi. Jadi ilmu kepenak. Tapi nak kira ada ilmu. Nganggep kunut itu rumang samu rukun terus sholat masjid haram. Masjid haram jare kota suci kok sholatnya ora kunut. Jadi ilmu itu menurut saya segala-galanya. Kados kula ngaji mbek jenengan, kenapa saya ridho? Wong ngaji cara pangeran, dosane wong alim kitmanul ilmi, maka ketika mengajar orang alim harus seneng. Karena dengan gitu dosanya kitmanul ilmi hilang. Sehingga aku ora perlu arep-arep mbok hormati, mbok salami template. Ora usah. Mulang tok iku ibadah karena menghilangkan dosane kitmanul ilmi. Lah kowe ngaji ra paham lah ya sing seneng, piye-piye niat ngilangi bodoh. Dene ra gelem ilang wis akrab ya monggo. Oh, wis ngrasa kanca plek apa? Wis menyatu dene. Misalnya ra gelem ilang ya monggo, tapi kan wis niat mbok ilangi. Iya. Ketoke angel lho. Wis plek cara kanca wis. Sip kok ya. Wae kula suwun ya. Kata Imam Bukhari mboten kata saya. Bahkan saking sakralnya ilmu itu ndak ada kata sing iso disii kalimah thayyibah. Imam Bukhari lek kampanye teng ngamek. Kalimat thayyibah itu kalimatun sing dakhal tabihal jannata, sing dadekno kowe mlebu swarga. Sing kalimatun astama bihal kafir, wong kafir nek nglafadzno iku langsung Islam. Tapi itu enggak ada kata yang mendahului kecuali kata fa'lam annahu la ilaha illallah. Cari Imam Bukhari promosi ilmu. Sampeyan delok ning Kitabul Ilmi. Liqauli ta'ala fa'lam annahu la ilaha. Fabada'a bil ilmi. Napa fabada'a bil ilmi. Terus kata Syurahul Bukhari, para cara Bukhari, betapa Imam Bukhari promosi ilmu sampai begitu. Kalimat thayyibah saja tidak ada kata yang berani mendahului kalimat thayyibah kecuali kata fa'lam annahu. Nah nanti kalau kita bersaksi kan muni asyhadu itu ya bimanzilatil ilmi. Asyhadu a'lamu kan. Lah saiki wong senengane iku sok-sokan saleh ora ono ilmune. Gedak-gedek ora jelas. Seguayane khusyuk ngawur yo. Terus piye nak khusyuk ku piye? Teraro halal apa? Terus piye? Bener ngene iki lho sing ngarepku. Ngaji go sawi. Mosok go sawi mlebu neraka kan ora pantes. Ya ora pas pengumane. Ya man hamala kita basawi. Udkhulin nar ya ora pas, ora pas, ora pas. Apa meneh nak pengumane ngene man? Ya man hamalal jalalain alladzi wa tafsirul Qur'anil aziz alladzi nazala habibillah al-mustafa. Terusane udkhulin nar ora mungkin, ora mungkin. Ora pas cara pengumuman iku ora pas. Weh wong sing nggo tafsir Jalalain, tafsir Jalalain nafsirna kalamu al-aziz, dikekno ning Habibihil Karim. Terusane udkhulin nar, gak pantes. Mulane kula mulangi seneng. Aku bayangno aku ora pantes pas pengumuman. Wong sing mulang tafsir Jalalain, sing nerangno kalamu mlebu ora pas. Lah pangeran ora seneng barang ra pas ora seneng. Lho kan pangeran wis janji. Kan sebut laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Orang tuh didesain semuanya tuh pas. Ya ora pas gadok lah ya. Jajal umumno nek ora gadok. Yaman. Kowe seneng ngaji apa mulang? Mulang ya. Nah mulang aku tok. Ngaji wae ben jumlahe akeh. Yaman ta'allama tafsirul Jalalain. Berarti fa wa muta'allimun li ulumil Qur'an. Wal Qur'an iku kalamu al-qadim. Sing nazala ala habibil karim biwasitati Jibril. Wong kondang-kondang sebut kabeh. Bar Nabi Muhammad malaikat apa? Jibril. Oh bariku kok terusane udkhulin ora pantes ora mungkin ya. Ora mungkin. Mulane datam tulis to ning gone kakak. Taning KTP pengajar tafsir. Nah, urung pengajar apa Mas? Pelajar. Nah cara bahasa saiki pemerhati. Berarti ngonang marti regane ya. Pegiat. Ya semua pokoknya sing ora pantes Mas. Mulane kula suwun mbek Imam Syafi'i ku seneng termasuk kangkang nak malam Senin tak kan maca nazam Imam Syafi'i. Nak ngelem pangeran muni ngene Mas ngendikane. Ngelem pangeran.
Fa in tantakim minni falastu bi ayisin walau dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Kalau engkau menyiksa saya Gusti mergo dosa kula, mboten masalah Gusti. Falastu bi ayisin, saya tidak akan putus asa dari rahmat engkau yang tidak terbatas. Walau dakhalat nafsi bi jurmin, mesti kula mlebu neraka lah tedanan jenengan Al-Hannan, Al-Mannan, ya Rahman, ya Rahim. Mboten enten pengaruh. Lan ono kula nate cerita bolak-balik teng kene cerita kitab Ihya. Wonten tiyang mlebu neraka min wiridan ya Hanan. Malaikat yo sentimen. Kowe mlebu neraka kok cek wiridan ya Hanan jare. Jawabe enak. Memangnya setelah saya masuk neraka Allah tidak Hanan. Allah kan tetap Hanan. Ambek pangeran diceluk. Gak pak wis wiridan ning swarga. Nah kita ijazah ora apa-apa. Tapi syaratnya mlebu neraka. Ya tapi kan lumayan di solusi timbang gak duwe apa? Ya kan lumayan di solusi timbang gak duwe apa? Tapi nak mbok tampa berarti ke bayangno. Ora lah. Tapi lumayan duwe apa? Jadi apa? Imam Syafi'i nak ngendikan apa? Fa in tantakim minni falastu bi ayisin walau dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Ora ana wong nak bangun ngelem pangeran kok Imam Syafi'i. Nek mati tenan. Kula nu kan gadah donga iftitah. Kebetulan itu desain kata-katane asli ke Imam Syafi'i. Tapi tak waca ora wani ya. Wedi darane ra NU kan. Kan protap. Pokoke anggar NU itu kan khas. Kabira walhamdulillahi katsira. Selain itu ya nak darani pinter ya. Nak darani ora NU kan ya berat ning komunitas kene kan ya berat. Meskipun NU kula iku mbok garis sapa ya ora ero pokoke kan. Ya maksudnya cara kula kan yo NU sae Muhammadiyah ya sae cuma kan sanad kita kebetulan iku NU misalnya kula ngaji Mbah Mun ngaji Mbah Karim kan terus ngaji Mbah Hasyim. Tapi kenangane ngaji. Lah saiki apa ya do ngono tok Mbah Hasyim kenangane ngaji apa mau nganggo emblem. Lah yo al-farqu bayin apa al-farqu kita harus NU ya karena kenangan ngaji kita itu. Tapi sebetulnya juga harus fair. Basim sendiri ngaji sama orang sing rapati fanatik NU. Gitu ngaji ke Mahfud napa? Termas. Ya Mahfud itu kan pondoke oleh NU oleh Muhammadiyah. Jadi wong yo aja berhenti ning napa? Basim. Wong dadi fair. Kula ora roh banget Mas kula mbah-mbah kula ya kiai wong riyen buyut-buyut kula niku nggih. Yes, pokoke wong alim sing ikhlas ngono. Aku rong di buyut-buyut sing iku pengajian ning ndi rong. Lan kula niku yo delalah kalau diundang nak gak pernah sepuh nu, delalah itu yang pernah sepuh ya kok akeh tadi. Lah kok wingi ya mulut sing sampean ro, Gus Wafi karuan putrane Mbah Mun, Mbah Sahal sepupune Mbah. Kalau wingi pengajian telu misanane Mbah Fatimah kabel Mas. Mbah Sahal misanane Mbah Fatimah, Mbah Hamid Pasuruan misanane Mbah. Terus wingi nang Mbah Mat Tuban ya. Misanan kan. Lah ngene-ngene iki lha apa tekane. Karo dene kan jupuk-jope wong liya to, masake pikirku lho. Kiai kan yo kudu mikir to yo. Ya mikir ngekeki iya wong lu. Ya kudu mikir ae. Ya yo mikir hak wong liya lho yo. Kepengen pikire mahjub apa. Mergo mesti asraqal badru alaina mesti faktafat minhul dudu. Ana Samsun ya komarun ilang. Ana komarun lintang ya ilang. Ana listrik Petromat ilang. Ana Petromat uplik ilang. Dadi wong kudu. Ya kula suwun pokoke sampean ilmu sing bener kayak tadi. Jangan pernah karena Anda soleh nyifati Allah itu satu, harus tetap nyifati dua. Makanya ning Quran Mas Nabi ibadi ani anal ghafurur rahim. Tapi terus wa ana adzabi wal adzab. Terus bagian surat itu wa inna rabbaka lasarihul iqab. Ya terus wa innahu la ghafurur rahim. Sehingga kowe roh musuh pun tetap kemungkinan dia dighafur. Lan cara kula nggih kowe kudu biasa lah kancanan wong P3 ya biasa, BB gambare Ka'bah. Dene Ka'bah kok tukaran ya Ka'bah aneh. Saya segera tukar. Ya milih sing ra tukaran. Tapi ke BPD ya sing seneng iku ya hamba Allah. Ya biasa.
Ya kan yo umate Kanjeng Nabi. Ya biasa. Mbek Bartelius ngono kabeh umate Kanjeng Nabi. Ya wae biasa wae. Terus kowe bayangno donya ideal yang enggak ada kesalahan. Berarti kayak pengen nabi akeh. Wong syaratnya ora salah ku nabi. Sing maksum ben Kanjeng Nabi tok, kowe ora usah maksum, biasa wae. Wong ora usah sok-sokan. Itu ilmu, tapi nek kowe perilaku kacau. Lan sekolah setuju Imam Bukhari, fabada abil ilmi napa? Fabada abil ilmi. Saya wong ora seneng ngaji, pah-pah gak jelas kabeh. Ya clear ya setuju ya mau ijazah ya tak terusno. Iki kolak ya oleh. Inna saat temen kita una khafwati kita merobina sang pangeran kita yaman ing dina abusan kang akeh merengute. Dina sing dadekno wong merengut. Mane merengut itu susah. Abusan yang akeh susah. Ya, merengut ra pantes, kok merengut itu kan kesannya punya hak benci. Padahal di situ kok wani benci. Jadi sebenarnya abusan itu bukan kalau bahasa Jawa ya merengut itu kan lebih ngadili orang lain. Padahal ning kene maknane itu dekne susah sesusah-susahnya. Napa susah? Susah. Manane taklahu tegese cara bahasa Indonesia ditekuk ke apa? Mukamu kok ditekuk itu maknane banget susah ya. Kowe ben contoh nih, kowe ben wae ora kasil lho niku. Piye ketekuk ya? Iya, iku wis ngono iku. Kok raimu niku lho angel temen. Kelam apa al-wujuh wajah fi ing dalam yaum. Maknane kari hal mangzuri tegese ora enak didelok. Isyiddati krana bangete yaum. Komtariron kang banget sadidan tegese banget fi dalika ing dalem kono yaum. Bahwa kau mongkong reksa ing kabeh sapa Allah syarra dalikal yaum. Bahwa kau mongkong reksa hum ing alabrar sapa Allah. Syarra dalikal yaumi ing elek mengkono-kono dina. Walak kolan mapak sapa Allah ing kabeh sing abror atau tegese paring sapa Allah hum ing abror natrotan ing keceriaan. Orang-orang yang baik tadi kan ngalami dino sing yauman abusang komtoriro. Tapi karena mereka orang baik, ditakdir apa? Laqahum nadrotau wasurura. Nadrotan ing kepadangan hasanan tegese kebagusan utawa husnan wa idoatan padang fi wujuhim. Terus ora ini do padang wasuranan seneng. Wa jazalan malas sapa wa ing kabeh bimas bab perkara sabaru kang nyabari sapa ngakeh. Ngrungokno sabar apa bisa brim sebab nyabari wong akeh ane maksiati. Dal sahwate yo gede, karepe yo gede. Tapi tetep kabeh ditinggal demi takwa ning Allah Subhanahu wa taala. Ora kok demi mergo ora duwe saweran terus khusuk kok ora. Duwene yo. Tapi mergo takwa kondang le. Kuat. Iki do hiper kabeh tapi berusaha soleh. Dadi akhire ekspresine ngene iki, ekspresine ngene. Yo. Dadi kowe ngempet. Dadi nafsune gede tapi kepengin taat. Akhire raine ngene iki. Lha iku nak mati syahid. Wong ngempet syahwat ku nak mati syahid. Tapi akhirnya rasain mergo ninggal utang. Mulane sahur se, apa? Sahur se. Bisa brihim sebab sabare kabeh, sabar-sabar anil maksiati saking ngeduwi maksiat. Dikai jannatan ing swarga, udkhiluha. Udkhilu tegese dilebokno sapa ngakeh ha ing jannah. Wa khariran lan dikai ing sutra, ulbisu tegese dinggoni sapa ngakeh ing kharir. Mulane ing donya sepakaian sing ngene-ngene iki panas-panas sithik, sampeyan diganti kharir. Muttaqiina hale santai kabeh. Nek kiye kuno maknane lungguh leleyangan, maksudnya lungguh napa? Santai. Dadi lungguh santai ora usah tegang koyo pas ke pidato, jaga imet iku kan ora ana ahli swarga kok tegang. Manane apa? Santai. Tapi nek pidato ya pantese tegang enggak. Dadi kesane mikir apa? Mikir maslahatul ummah. Macam. Ojo ngono. Rasa terus. Nak drengki aja nemen-nemen biasa. Cara balik Quran ra pantes ya. Kudu piye? Kudu anteng. Oh. Tapi daerah beda-beda ya. Ana sing seneng balik khusyuk, ana sing seneng. Nek daerah wong alim malah masalah ya nek bebo khusyuk. Dianggap sok-sokan tahu. Wonten yang pidato. Sekarang zaman sudah rusak, banyak maksiat di mana-mana. Cara Caca Sarang. Kok lagi roh kene roh wis suwi. Kok lagi roh kene roh wis suwi. Ya kan lucu dong barang geruang wis roh kok dene lagi ngomong.
Kok lagi roh. Cara cah-cah sarang sing nom-nom, nak sing sepuh ya biasa wae. Kom toriron terus ya mutakina hale lugo leleangan kabeh santai kabeh halun marfu'i udkhiluha. Dadi hal sangka marfu'i lafat udkhiluha al muqaddari kang den kira-kira. Terus mikir iku ora roh kowe iku ora donyamu. Dadi mutaki ini ku dadi hal, tapi dadi hal sangka marfu'i udkhiluha sing muqaddar. Udkhiluha engko nang buku lafat udkhiluha. Kuwi ora ana muqaddar kok. Muqaddar ora ketok, ora ono. Berarti ning Qur'ane ora ono kata udkhilu. Sing ono ning tafsir muqaddar. Fiha ing dalam jannah alal aro iki ngatasé lungguh-lungguh padi-padi. Kayak kuno lungguh iku Mas asururi tegese boro-boro ranjam fil hijal ing dalam padi-padi. Pokoke kaya kowe nek mlebu swarga koyo nganten anyar itu suweneng anane dadi lakon suweneng. Raimu ra ngene iki digenti mbek pangeran. Malaikat enek malah repot. Ya raimu digenti mbek pangeran, gua anteng, bojomu sing cerewet iku ya digenti apa? Ayu, tapi masih ayu lah kowe tetep katut wida dari lah bojomu ora cemburu. Mulane mergo cemburu itu ya dientekno. Lah piringe ra digawa ning swarga. Mergo swarga ora nampa piring pecah, apa ora nampa piring apa? Pecah. Kan wis kena nggo ngantemi sing lanang, kono wis ra ono. Lho, kena piring enak gak? Enak lah. Gak? Gak enak. Tak takoki jawab jujur. Tambah bojo mbek entuk piring tambah bojo iku imbang gak? Senenge mbek susahe. Imbang. Tambah bojo. Sumput gak? Tambah bojo kan tambah kenikmatan. Mesti kan paketnya tambah piring gak? Apa gede? Nak duit gak masalah, kuat sih. Nak nafkah cek kuat. Kuat sih. Kuat. Saya kuat piringnya. Gak masalah. Wes kebak masalah. Gak menisan, harus mati rasa, terus menisan. Kalau nu dikonco loro Mas, iki kisah nyata. Sitok iku ora wani wayo alasane. Lha Gus bojo sitok nek ngamuk ngono, ndahne nak papat nak telu. Ana sing wayo alasane sitok yo ngono, loro yo. Menisan apa? Menisan. Tapi sayange Mas sing nekat iku kok terus rapati suwe. Mati. Pertama mati rasa. Lalu mati rasa diteruskan mati. Tapi ku cara usul fikih Mas, qadiyatu ainin peristiwa individu. Jadi gak perlu dikiasno. Jadi ning fikih ono unik. Meskipun semua perilakunya Nabi itu jadi apa? Panutan. Tapi ada yang dianalisis sebagai qadiyatu ainin apa? Qadiyatu ainin itu peristiwa khusus yang tidak perlu dikiaskan. Karena kadang-kadang ada fikih sing aneh. Lho Nabi wis kondang-kondange wong, tapi ada fikih sing aneh, Mas. Itu jenis qadiyatu ini. Kayak sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah itu kan aneh. Mosok ana perjanjian kalau orang kafir masuk Islam, wong kafir masuk Islam disuruh balik karena dianggap kafir itu habitat. Maka ke Islam itu berarti salah. Kalau orang Islam masuk kafir disuruh membiarkan karena kembali ke habitat. Aneh gak? Sehingga saking aneh Sayyidina Umar komplain dengan Rasulullah. Niki jenengan tesih Rasulullah. Alasta bi Rasulillah. Jenengan tesih Rasul. Ya ijek Mar. Lalu hukum ini gimana? Ya ora piye-piye Mar. Nak kira setuju ora setuju ae. Tapi fikih niki sepudi. Ya pancen masalah Mar. Bala iku berarti Kanjeng Nabi ngakoni ya bala ya fikih iki masalah. Tapi terus Kanjeng Nabi ngendikan unik. Tapi ana Rasulullah wala yudai anillahu abadan. Tapi piye-piye aku kekasih Allah ora bakal disia-sia. Wes gak terima Umar, marane Abu Bakar. Iku ketuane fikih rubah. Dadi kadang ya wong iku ya kadang ya ana tapi jawab Abu Bakar malah lucu. La tadkhul bainahu wa baina habibi. Hubungane Rasulullah ambek pangeran hubungan kekasih, mesti ono hal-hal khusus. Kowe aja melok-melok. Iku langsung ayem Umar. Jadi kadang-kadang lah
Sing ning ngarepku iki sok-sokan kaya Rasulullah. Nganggone fikih apa khusus. Ning dinggon syarate wayah ku kuwagang. Kuwagang di kemampuan. Terus niru Nabi. Nabi nikah loro telu iku sing karep sing wedok, iku sing perlu kowe. Terus mertuane yo bangga, kaume yo bangga. Wis ora usah diterusno. Pertanyaan apa kowe ngono maksudnya? Aja kasut to bocah. Tak critani ya iki kisah nyata. Nabi ku perang ambek Banil Mustalik. Rungokno wae. Iki ilmu cocok ra cocok rungokno. Nggih. Sing telah nak nikah hukum dasare iku halal. Monggo Mas Dapat diberi. Nikah hukum dasare iku halal. Banil Mustalik ku perang mbek Kanjeng Nabi. Rungokno. Banil Mustalik perang. Jenenge perang kok menyakitkan. Singkat cerita terus bintu Sayyidi Qaumiyah kamane Juwairiyah niku dinikah mbek sinten? Kanjeng Nabi. Nabi ku pancen wong kondang tenan. Nikah anake musuhe iku sekali dinikah wong sak ban bangga. Engko Nabi ku pancen tuwa kok menarik, ganteng resik menarik. Ana ganteng Nabi ganteng, musuhe bareng dadi besar seneng. Lho kowe iku lho kok musuh. Kancamu lho besaran kowe ora mesti. Ora muta-muta wis apik. Dadi Nabi ku pancen unik. Lho iku kabeh tawanan sahabat sing ditawan Banil iku dilepas. Asharu Rasulillah saiki besaran mbek Kanjeng Nabi. Sahabat ku do nyekel ngomong Banil Mustalik. Yo dilepas. Asharu Rasulillah iki piye keluargane Ummul Mukminin. Contoh kedua rasa dirungokno. Abu Sufyan niku presiden Mekah kaya apa musuhane mbek Kanjeng. Lho bareng krungu Ummi Habibah Siti Romlah digarwa Kanjeng senenge ra karo. Dadi Nabi ku figur sing musuh wae bangga. Wes diterusno dhewe. Dadi artine ngene lho paling gak kena waya-waya ku tunggu keluarga besanmu iku bangga ta ora. Ya bangga ora kudu ngalim lah paling gak ganteng banget, sugih banget. Aja gedebus banget ngono maksude iku. Dong ya. Ya sing ngono pokoke iku di. Tapi fikih mau nganggo syarat formal apa? Sementing cah wedok oleh mbok nikahi kholiyatan minan nikah. Sementing ora bojone. Wah. Oh, ora maksude iku fikih kan mau gawe syarat apa? Resmi. Wae syarate mangkuha iku kholiyatan minan nikah, terus bariatan minal iddah, terus ngene-ngene ora murtadah, ora kafirah pokoke. Tapi sakjane ana syarat non fikih iku mau. Besanem iku bangga ta ora? Dadi non fakir loh. Ya. Pokoknya cara kula niku kudu ana banggane lah. Wis terkenal piye? Mubalek bangga ya? Oh. Nak tukang umroh haji wis bangga. Nak mubalek jelas bangga nih, mubalek. Nak sekedar tukang umroh, tukang haji, bangga. Nak ownernya bangga. Tapi kan mau tukang ora sing duwe. Nggih wis gak setuju aku. Ownernya bangga. Tukang mau pelaku ya. Kan gak melok DPT. Iki kan kaya ustaz sewanan lho ya. Karo sing bener karo ragu. Tapi tenan, wong maca Kanjeng Nabi ku pancen ora ana wong kaya Nabi. Kok iso? Musuh kok iso bangga pancen kondang tenan Kanjeng Nabi. Lha ku pas perang lho. Bani Mustalik ku pas perang. Dan kondang tenan jenengan. Musuh iso bangga lho, mesti tak mau wangkel lho, de putri dirabi musuh mau wangkel. Nabi kondang tenan. Mulane kira usah dalil ulama warasatul anbiya, kaduwen. Yo kaduwen. Nabi ku pancen menarik. Wah. Wong musuh besanan langsung bangga. Abu Sufyan krungu nak Ummi Habibah digarwa Nabi langsung muni nikmal fakhl.
Pancen wong lanang tenan. Pancen pokoke nabi ku beda pancen. Wong mertuam kan saiki kowe dorong wae bojo sitok. Mertuamu induk, mertua pokok wae gak bangga. Parah kowe, parah Gus. Parah separah-parahnya. Pertama bangga gak Mi? Paling bangga pengen bangga. Merantone wae Demak nganti Madiun. Pede terpaksa. Niki kowe santri-santri kowe saiki sudah tua, wis pinter golek dhuwit. Kiyaine ora iso golek dhuwit liwat biro-biro, tapi santrine do pinter. Nak bab golek dhuwit ku gak nglangkai kiyaine. Bab golek dhuwit nglangkai kiyaine. Tapi nak bab ngaji ya. Normale ngoten. Iki lho Mas, iki kan sudah santriku mulai cilik Mas. Aku kan menangi ra brewoke sampai brewoke. Ya menangi ape Mekah koyo barang mohal sampai dodolan Mekah saiki. Dodol Ka'bah. Lho ngono aku nak istighfar tak jalukno sepuro lho. Tapi ya wong dawuhe pangeran piye Mas wastaghfir li dzambika walil mu'minina al mu'minat. Kanjeng Nabi kan diutus njalukno sepuro umat sing ngene-ngene iki. Kanjeng Nabi diutus ya kene melok lho Mas. Akhirnya Allahumma ighfir. Sementing dungane aja maghfir lahu warhamhu iku spesiale kanggo mayit mare. Ya dadi nabi terus unik Mas. Kula nak maca nabi kok iso wong kok keramate ngono. Wong karuan Juwairiyah wis perang wis ben mustalik bareng Juwairiyah dinikahi langsung azharu Rasulullah dilepas. Mulane dawuhe Sayyidah Aisyah dawuhe gara-gara nabi ndak ada perempuan sebarokah Juwairiyah. Munjen unik nabi ku unik. Abi Sufyan koyo apa musuhan mbek nabi perang Badar perang Uhud sing mimpin ijek ngundekne presiden Mekah. Warung ngono Ummi Habibah Islam apa digaro Nabi buanggane sampai akhirnya do Islam termasuk Muawiyah. Lan itu sono masalah riasa ya. Jadi masalah riasa ora iso dihindari. Mergo Muawiyah wis anake presiden saiki dadi IP-ne Kanjeng. Sayyidina Ali mantu Bani Hasyim. Bani Hasyim nak cara Mbah Mun nubuwah dadi warise wirasa napa? Nubuwah. Bani Abdi Samsin wirasane mulkiyah sing terkait apa kekuasaan. Wis ngono to. Mulane bener kowe rapati iso mimpin. Anggap ae kowe ahlul ilmi. Jebule ya ora mimpin ora ahlul ilmi. Sakjane nyon sewu, Sayyidina Ali kurang apa pintere. Rebutan Mbak Muawiyah cara lahir ya kalah gak donyane apa. Mergo babul ilmi. Lah sakjane kowe-kowe nak niru partene Sayyidina Ali ya unggul ning ilmu. Dadi ora ketua partai tapi nak ngaji jalalan lancar. Ngaji muin ya mbek merem iso. Pasti iso roh nek iku kitab muin. Kowe iki lariasata wala ilma wala mala. Tapi hajatuhu kasirah. Ya. Le donya ora duwe kekuasaan duwe karepe akeh. Wong bojo sitok ora kotek ben wayo. Lah yo kok urip, lah yo mulane iku. Aku ape gedeng ora iso. Wong pangeran sing gawe donya wae ora gedeng. Yo dibiayai. Ngayale yo dibarong nganti entek rokok telu. Ngayal lu larang, yo nganggur-nganggur nak ngayal lu. Nek ambek mancing rokok ngayal. Pangeran mulane aku suwayang, kula nu tambah tuwa tambah seneng mbek pangeran. Cek gampang gawe wong seneng. Ngayal ya Allah, ngalang-ali presiden senenge. Ngayal rokok pikir kali kethek ngono wis ra muleh. Lah kula riyen jek sering ning Bojonegoro ya, anggere kali kethek aja mandeg. Jek mandeg. Delok apa? Delok wong mancing. Wong kok senenge ngono. Kula nu kan digene bapak. Bapak kula niku senengane mlaku-mlaku. Takok Gus Afif. Nek ana wong melarat, slungguh ning warung cingkrang ya, terus rokokan. Jare bapak, iku luwih seneng timbang kiai kaya aku. Pangeran sik pinter ya.
Wis dhuwit ra duwe, ngopi utang kok senenge ora karuan. Ketok ana rahmati wasiat kullas. Mulane wong kudu aja fikih tok nganggo ilmu hakikat barang ben roh. Presiden ya seneng mergo dadi presiden. Menteri ya seneng mergo dadi menteri. Tukang mancing ora kalah seneng. Serokokan ngayal. Apa meneh nek ngrasani wong suwenenge ra karuan, Mas. Cuma iku elek lah, gibah kan haram. Sajane ora usah ngrasani ngayal lah. Kulo sering ngandani tukang-tukang mancing, kowe aja tukang ngrasani ngayal lah. Nak ngayal lu gak haram, nak ngrasani iku haram. Tapi ngayalku tok di selah bebas. Wes kowe ngayal ae entuk ratu Jordania atau apa terserah. Wong ngayal kok ayam. Dadi ana putrine raja Jordania seneng kowe terus mbok rabi. Wis ngayal ora apa. Yo jawab sih. Tapi bukan mokal. Lah wis roh ngono berarti. Berarti kowe jek waras berarti kowe jek apa? Waras. Cuma nak ngayal ora ana hukume. Sing ana hukume iku rasane. Rasane. Dicium tanganku dicucuk. Wah jenengan kiye tenan Gus. Wong kula niku isane ku namung ngayal Gus. Ya ya tak ridani donya akhirat ta ya muni ngono. Kula niku kan pengagum ilmu. Ning gone kitab Fathul Bari iku ya Ali. Cara kitab Fathul Bari ku ngayal bagian dari balaghah. Niku ya aneh kadang ulama ya metu aneh. Jadi ana cerita balaghah iku. Iku mergo kata beliau, ini kata beliau betul caranya. Liusa idal akla al-wahmu wal khoyalu. Jadi akal itu yang bisa membantu itu khayal. Jadi sing iso ndadekno ilmu iku khayal. Wong bayangno munggah bulan, akhirnya kepikiran wong gawe satelit, gawe pesawat. Jadi kabeh digerakno wong khayal. Jadi mulane kowe ngayale terus iku. Ya sampanye ana keturutan iki. Lho dhisik ku ya ana wong kepikiran iku. Ning darat kok sawane sumpek, misale laut dadi omah kuwi. Baru kae ngayal ya akeh wong kepikiran magri laut itu ya terus. Pakir tenan. Ya nyatane sing iso bangun laut kan kuat. Ya sing legal. Ini contohnya sing apa? Legal. Koyo Madura legal apa? Dadi jembatan apa? Terus kedua, cara balaghah ya Ali. Khayal itu penting karena ada titik yang disepakati. Misalnya gini, kowe kan ra roh gerduwe. Kowe gak roh to gerduwe. Tapi sepakat gak nak gerduwe kowe elek? Gak sepakat gak? Sepakat. Kowe roh setan gak kan? Meskipun kanca kan gak roh. Meskipun teman dekat kan ya ora roh. Lha mboten guyon iki lho. Tapi sepakat gak nak raine setan niku elek. Kowe nak delok ning novel-novel apa dhisik ya ana awake dhewe cilik. Ora novel apa sini. Sing buku elek lho ya. Komik. Komik ku anggere gambar setan nak elek. Mripate picek sitok terus. Kowe medeni. Iku nak cara kitab Fathul Bari sing kula waca. Allah ku nggih nuruti khayale wong sing mujma'alah. Dadi khayal ana sing mujma'alah ana sing mukhtalafah. Mulane Allah nyifati pakanane ahli neraka iku taluha ka'annahu ru'usus syayatin. Dadi buah sing ning neraka. Misale ceri neraka. Iku taluha ka'annahu ru'usus syayatin. Wong langsung ngeh, langsung paham ya. Buah neraka iku koyo ndase setan. Celek ya mesti wong sepakat celek. Padahal kowe ora ora neraka lho. Kowe kan ora setan kan? Tapi pakanane neraka taluha ka'annahu ru'usus syayatin. Jadi khoyal iku bagian dari kebenaran. Buktine Allah mbayangno neraka ning kowe maksudnya. Jong kowe aja mlebu neraka, jong buahe ku ora enak. Bentuke koyo ndase setan. Ya, neraka ku buahe ora enak. Bentuke koyo ndase setan. Wong terus sepakat. Wah, berarti ora enak, jijik. Padahal ku ya ora roh setan. Masuk kancanan yene ono kan ya ora roh. Lah ya aku tak angen-angen. Pangeran kondang tenan, khayalmu jek diapresiasi. Swarga ya padha. Swarga yo kan ngerti. Wong saleh-saleh asline kan ya seneng nyabu. Cuma ibu-ibu saleh dadi jempet. Nyabu ya kepenak. Wong terus lali. Yo sampe swarga dibayar. Wis ta nyabune sok bener ning swarga. Sampai ono sebenarnya mas fiha anharum min ghairi asin wa anharum saterusé wa anharum terus min khamril ladzatil lisyaribin. Sok ben nyabumu sok ben enjo ngombe arak sok ben mergo Allah pirsa.
Aku roh nak solehmu iku soleh pas-pasan. Asline ngayalem ya macem-macem. Bidadari ya padha. Aku ngerti ki lanang sejati, wong wedok sitok ora cukup. Akhire dikai bidadari wis muni 70. Gak nak riwayat piro? Krungu piro? 70 piro? Piro ya? Wadah nih. Berarti ngayalem piro? 70. Lha iku ya mergo nuruti khayale wong soleh-soleh. Umpama ya laukana ahlud dunya sing kabeh sing solihun iku kok bayangno laddah bimraatin wahidah ku takfi. Cukup. Menone swarga pangeran ya. Sitok tok. Iku dadi iku ketok nak pangeran nuruti khayal. Mulane diterusno wa fiha ma tastahihil anfusu. Dadi tastahi iku nglebokno khayal. Mulane dawuhe Mbah nak guyon malaikat ning swarga iku paling seneng layani wong desa. Mergo wong desa iku rumangsane pakanan paling enak sate ya sate tok. Paling susah nglayani wong kutha. Kan roh akeh. Pakanan Cina doyan Korea. Oh, boy. Lho, tenan lho ning swarga nglayani munib kangelan. Misale wong wedok saleh desa. Nyongkone utanggane wis wayu. Sing wis roh ning Mekah bolak-balik. Gusti, ampun Turki tok lho Gusti. Nyoro. Mripate kan ning donya wis jelalatan, ribet lho. Ribet. Nak wong desa takoki, kowe njuk widadari sing piye? Dekne mau eling tanggane sitok iku isiku. Ya bunga desa ya isiku. Nak sing wis sering umroh bareng. Misale kayak dikeki Turki tok cukup gak jujur. Gak iso. Yo kandhane iku. Jadi iku Mas, nak cara kitab Fathul Bari itu Allah itu nuruti khayal. Mengana liyusa ida al-aqla al-wahmu. Nak cara bahasan kula cek apa? Buktine wong paham ketika didhawuhi Allah tal'uha ka'annahu ru'us. Maksudnya itu fastabsa'u wa nafaru. Itu orang terus merasa istibsa. Istibsa itu betapa jeleknya neraka. Istibsa itu mangan buah bentuknya kayak dasi. Man yus ra enak. Jadi kabeh iku mengane kowe khayalem kan kowe bayangno ngeflat pikir mau ngayu-ayu pangeran kowe ora usah sok-sokan saleh. Masa kowe gayamu nak mubalek wanteng hayu pangeran pirsa. Wa ya'lamu khainatal ayun wa ma tukhfis. Mengane sampeyan swarga dijenggung yo gayamu saleh ngono. Tapi engkau tetap ana makom-makom yang ndak begitu. Kayak Abu Yazid Al-Bustami iku semua makom-makom ra ngono iku. Wis malah janggal ya ana wong seneng babon terus malah janggal. Masyhur kok. Bu Yazid itu mlebu swarga ini cerita wali kowe ora usah protes. Sing jelas ana ning kitab ora usah dhaif ta ora cangkeman. Dene ku pikir pangeran Abu Yazid. Pas mukasyafa ditakoki pangeran. Zid, bocah kok egois ngono. Kowe ku di umat akeh kok mlebu swarga apa? Di mesti awar aku dhewean umatem di umat kula niku mboten kepengin ketemu jenengan. Cita-citane ning swarga kuwi makan-makan ambek kelon-kelon. Lho jawabe pangeran ya unik. Iya, aku nuruti sing dibayangno mereka. Aku nuruti sing dibayangno mereka. Terus jawabe pangeran, hahuna yakulun. Tazawadun iku serabi tok wis makan-makan tok. Lho kakek. Ngono-ngono lah. Nah terus ini cerita nyata ya. Terus Abu Yazid maos Quran innal muttaqina fi jannati wa nar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Iku makome muqarrabin. Mulane nak makome kowe iki gak muqarrabin. Apa lah pokoke. Pokoke makome wa khurun terus mangan-mangan wa faqih. Pokoke sing apa Mas? Wa faqih. Iku sing surat Waqiah lho. Walahmi tayri mimma iwa ayam yo dipangan, iwak laut yo dipangan, terus batal khimah godang yo opo ae dipangan. Ijek ditambah pengen wa faqihating kasira opo ae dipangan. Lamat tu'ati wala mus pokoke mah. Tapi ketika Allah cerita orang-orang spesial wa amma in kana minal muqarrabin faruhu war enggak ada penjelasannya karena alamnya alam roh.
Lah kowe aku yakin kowe kan mlebu swarga sing bagian iku ora siap. Merawat takok, Gusti, kok gak ono babon. Dari trauma juga. Mulane kowe maca Quran koyo aku to, nek maca Quran sering nangis. Ya Allah, kok ono wong seneng babon nyatane dituruti bagian. Tapi nak muqarrabin Allah menjelaskan farauhu itu enggak ada penjelasannya. Alamnya itu segalanya sebar roh. Mana Abu Yazid itu muridnya ngaji. Ini cerita wali. Cerita wali, nak sing ra wali ora usah melok-melok. Abu Yazid itu krungu ya, muridnya maca Quran. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wong-wong takwa itu digiring ning swarga ngene. Muridnya maca mbek guyu-guyu kan ilmune pas-pasan. Abu Yazid nangis. Masyhur. Makanya masyhur terkenal ning kitab hikam. Kaif apa? Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil. Balene ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil. Abu Yazid nangis. Muridnya kan kaget. Iki cerita swarga kok. Jare Abu Yazid. Iku kelakuan ning donya ning ndi wae. Wong ape ketemu pangeran kok ngenteni dipetaki, sakune dipetaki. Ayo nang sowan pangeran ayo. Salat. Iya. Wong kangen pangeran kok dipetaki. Maksudnya menuju pangeran kok nunggu diperintah. Bocah kok ngono. Ngaji kok ngenteni dipetaki. Lah muridé kurang ajar malah takok. Lah jenengan kok malah nangis dipetaki mlebu swarga kan kepenak. Lah iya, wong sowan pangeran kok ngenteni dipetaki. Muridé kurang ajar Mas takok. Lah pas niku jenengan temputi, berarti jenengan ra melok dipetaki. Kurang ajar Mas murid kurang ajar. Berarti saat itu engkau ndak ikut digiring dipetaki. Terus Abu Yazid maca, aku pas iku wis ambek pangeran. Dadi orang alami dipetaki. Ya mergo aku ning donya ya selalu inda rabbi, nganti ning akhirat yo inda rabbi. Dadi aku gak tau adoh, mulane ora perlu digiring. Cek adom nganti ketemu pangeran ngenteni digiring. Lah aku iku wis sawor, mulane ora perlu digiring. Bocah ora tau korep mbek pangeran. Terus Abu Yazid maca innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'ati sidqin inda. Inda itu nunjukno qurbiyah, inda malikim muqtadir. Lan kula niku kadang-kadang anak jagungan mbek bojo kula. Aku sakjane nuruti makamu ing swarga ora Abu Yazid, tapi kok kepengin ro santri-santri hura-hura. Aku bayangno ya Mas. Bayangno ya. Monip ning pantai. Ya, katokan cekak terus pinggire apa? Ora sandili ilang. Ora sandili ilang. Bro pas kono dikai jalane diuncal. Oke, iso bayangno Mas. Toha katokan seprapat. Terus ning pantai. Terus pinggire widadari piro? Kacau ya. Iya kacamotonan. Apa kok jalanan Tulisi pelanggan tidak menerima tamu. Aduh. ayam kan. Tapi tenan Mas. Cara kula niki crita kowe melok wali ora apa-apa ora apa bebas ora wajib. Pancen wong wali ku beda nek nggih framing cara bahasa nggih. Wong kok iso dicintakan Allah ngalang-ali babon. Kowe nek ora wali ora rasane maksudku. Nah contoh wali ya manusa lah, tapi tetep pancen beda. Misalnya kita ngaji hikam ya usah ada kitab hikam kan gampang lah wacanane ya gampang, tukune ya gampang murah kan. Kan murah, kira regane. Paling 10.000 bro. Ya maca gampang. Ya tapi ora paham. Lho nak ngendikan ngene, Mas. Manusa kan di alam roh. Misalnya ngene nyon sewu. Kowe pinggire widadari 70, aja lah coba yang widadari sik. Toha kek wong wedok wayu papat. Nyun sewu kek bot papat, wayu kabeh.
Aja dengkisik terus kok. Urung premi. Enggak betapa alam roh itu bisa ngalahkan alam syahwat. Iki cara wong tasawuf, tapi aku nak segera bakat wali rasa dijiwai. Segera bakat wali. Mergo ning dunia wali ya harga diri ya nampa wong sembarangan ya ora iso juga. Jadi wali syaratnya ikhlas tapi nek ana wong ra jelas ya ora gelem. Aneh wali. Mestine kan dilonggar ae ben apa? Ben akeh. Nyatane ya ndak juga. Roh rai-rai sing ana mirip-mirip kafarok ngono ya. Kapur maksudnya. Enggak yang contoh ya. Misalnya, terus tenan Mas. Toha di bojo ayu papat kona kabeh salihah kabeh loyal kabeh. Wayu terus ning Bali ning pinggir apa? Pantai. Sementing ora ana paparazi, Mas. Nyun sewu lho misale, terus dikabari. Ummu kal'an fi nazain, ummu kal'an fi sakaratil maut. Kalah enggak sahabatnya? Kalah tetap. Mbokmu saiki sekarat. Kalah ndak? Kalah kan. Berarti kan 4 perempuan enggak bisa mengalahkan atau menggantikan kenikmatan roh. Alam roh itu tetap nyaman ketika iku nunggoni ibuke sekarat. Iku contoh paling gampang. Mulai lho ada. Artinya ya ketika kowe mlebu swarga, alam roh kita tetap goleki pangeran. Sing duwe iku sapa? Wong normal, wong waras lho iki. Sing mlebu swarga wong waras tok lho. Lho gak iso ya. Tapi ngene iki anu ora kontek waras. Jadi aku tak angen-angen kondang terus. Maksudnya ngene Mas. Kitab-kitab koyo Hikam, koyo Risalah Qusairiyah, koyo kitab Ihya, wancen sing ngarang wali tenan. Gak iso nek arep sing ngarang ra wali iso. Iso mbak gambarno wong lho Mas. Makanya sok mben wong swargane Mukarrabin pangeran ra jelem farohu waroihan. Alamnya tuh roh. Jadi aku bayangno misale kula bayangno swarga gak mutolak itu sing opo maksudnya. Wong wali ditawon di swarga sing swarga takok teng swarga tesih wonten salat. Iya ono. Nggih nek ngoten kula purun. Dadi iso bayangno. Nah kowe kan gak kowe ra subuh ben. Berdua. Jadi menyaksikan saja nih secara iman kowe menyaksikan karena nganggep salat itu problem ibadah itu. Tapi kowe gedeng ora iso pangeran ra apa-apa kok. Dadi kan ngadepi pangeran marjo geman nyifati pangeran sitok pangeran ora apa-apa. Kulo jek eling didhawuhi bapak. Aku rong maksiat yo gedeng. Tapi masalahnya pangeran memaklumatkan diri iso nampa tobaté mereka. Nah awang ngresakno piye? Mulane terus Imam Ghazali marai kowe gedeng maksiat min khaisuhiya al maksiatu. La min khaisu huwa al-asi. Na asi so ya tubuhu aleh. Itu koyo apa kita dididik ya kowe kudu gedeng maksiat min khaisu ya maksiatun. Tapi aja gedeng wonge iso wae ya tubuh aleh utawa duwe amal sing ngafaroi salahe sing rasa apa. Ya kan mesti to kan antono wong nakal ngene-ngene gara-gara ngombeni asuwe di sepuro. Tapi ora usah kowe ngrumat asu. Lah iku jenenge qadiyatu ainen cerita iku ora iso mbok kiasno. Engko nek kowe muni ngene, ngombeni asu sitok wis swarga. Apa meneh? Lho tenan contoh meneh ya. Misale mau bayangno toha mau. Utawa munib lah gentenan nip. Munib misalnya yang pantai ndi nak toha kan wis Bali. Ndi pantai sing mana? Balong. Oh, jangan bahasa. Tidak ada elit. Ya ada Bali di. Pangandaran. Wah. Nih. Oh, coba kerja aku ning Jogja ono munib. Pangandaran. Misalnya ya nih, mau ono wedok papat wis sing halal lah bojomu kabeh kono kabeh iki kabeh. Terus fitil kal halah dikabari anak menazak. Tetap kalah. Tetap mulai tetap bangga ngrumat anake mboning ICU. Betapa gampangnya kuwatus syahwaniyah dikalahkan oleh al kuwatur ruhiyah. Jadi wong yo kudu wis akhirnya cocok lah tapi tetap ngaji. Niki omong kula nu kok sinau tenanan. Yo paham. Bedanya kan sinau ilmu.
Kula niku sering nangis mbek pangeran ora perkara apa-apa ya. Kula niku isin mbek Kanjeng Nabi nak ketemu. Kiai iku kan dipercaya mbok ya sinau to, yo sakake umat to, dikai ilmu sing ora jelas. Kan perlu karo ngekeki obat palsu to. Mesti kan malpraktek to. Lha iya lho. Malpraktek to. Yo maksude ku yo sinau, paling enggak ngomong sing mbok bidangi lah. Ojo nglantur tok ndi-ndi. Misale munim kan wis tukang ning Mekah Mas, wis cerita lah tawaf umbang ping 7. Ojo cerita ilmu fikih sing jimet-jimet misale aqrabul auliya ngene-ngene, wa ahqul auliya bitasbih. Yo manggawe urutan salah malah. Misale amun kalah mbek akhun, utawa amun muqaddam alal kan gak iso. Kan ono kan maksudun abun. Nah gak ono ya aja muni jadun sing bener abul am. Bukan nak muni jadun iso abul om. Ya kan antar wong alim ngerti. Abun bariku jadun ngaji rahatam. Jadun iso jadul men abul. Mulane jare dawuh Mbah Mun. Aku yo hafal kiai alim tenan to. Carane ngomong wis ketara ya. Kan antar wong alim ngerti. Antar wong alim lho. Roh sandine wis ngerti. Mulane misale ana wong critani swarga buabon kok seneng gak makom faroho warahana. Iku makome mau fafaqihatin katsira la maqtu'atu wala mamnu. Makan. Wis mangan ngecemos isik takok, "Gusti jek ana tunggale to niki?" Terus dijawab, "Tenang, Cong, fafaqihatin katsira la maqtu'atu." Terus soweneng. Lane kula niku tambah suweneng mbek pangeran, cek apike Mas. Nek kula pe gedeng sampean ya ora iso. Dhewe ngene iki desainane pangeran kan. Mulane kula setuju mbek Kanjeng Nabi setuju. Maksudnya kabeh wong Islam nggih iman, tapi benten imane ahli ilmi mbek mboten. Nabi ku nak nyuwun sewu, cara bahasa saiki mresur pangeran. Ora mresur piye Mas? Mresur sing apik wong pangeran yo seneng ae Mas dipresur wong pangeran wapian. Wong sing dosa ya iku jare Nabi kan dongane Sayyidul Istighfar. Dawuh Nabi kan istighfar terbaik. Lah pangeran ora nyepuro piye? Wong kalimatnya ngene, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Ngeten lho Gusti, kula maksiat kok mergo ana. Salah ya ana. Akhirnya berulah. Lha kan pertama iku wis anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Lah wis kadung jenengan khalaqtani nggih ngeten iki, dadine nggih ngeten iki. Lha iya artine kan wujudul maksiyah, mergo ana wujudu raimu iku. Terus ngrayune pangeran lucu Mas. Wa ana abduka, kula tetep kawin wa ana ala ahdika tapi Mas tatok tu lho Gusti. Jenenge tiyang Gusti, ya Mas tatok tu. Sajane nggih delok Ka'bah Gusti, tapi sing ketok rai Pakistan. Terus kula yang tak senengi dari Sayyidul Istighfar itu ndak itu. Yang paling saya senengi kata-kata Abu laka bi nikmatika alayya. Ketika kamu mengisnatkan khalqika ila wa lagi. Ketika asnatta khalqaka ila wa. Ketika kamu mengisnatkan bahwa penciptaan kamu itu karena Allah. Berarti Anda fi tauhidillah. Anda fi tauhid. Anda tidak musyrik. Karena memaklumatkan diri bahwa anta al-khaliq. Lho nggih to ya Ali, ketika kita bilang antal khalaqtani itu kan berarti kita ini tauhid, tidak syirik sama sekali. Ya, tidak syirik. Kalau tidak syirik berarti masuk partai innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Lho iya lho Mas, maklumat engkau yang menciptakan kami. Maka saya apapun salahnya ini abu ulaka bi ni'matika aliyya. Saya sowan jenengan nanti tetap membawa nikmat engkau yaitu boten syirik, tauhid macam-macam. Terus wa abu bi dzambi. Ijek dimufradna Mas. Kula nggih sowan jenengan ya nggo dosa, tapi niku gampang Gusti faghfirli ngoten mawon. Dadi wong kok penake ngono. Maksude ngeten lho Gusti, nak kula tauhid tampa, nak salah ya faghfirli. Lho, sing marahi iku Kanjeng Nabi kan enggak mungkin Nabi marahi kecuali diwarahi Allah. Berarti kan penak hubungan baik kita sama Allah diganjar, hubungan jelek kita sama Allah disepuro. Kaya apa enake? Kurang apane? Kok ijo kowe golek nikmat liyane Islam ku piye? Tapi gara-gara nyuwun sewu banyak yang terlalu kanan,
Bayangno dunia ideal, steril. Seakan-akan dunia ini masalah besar. Yus ngene gitu. Iki. Tapi timbang drengki atuk dosa iku, Mas. Tapi kan betapa apike pangeran, mesti Mahalus Zaid kan betapa baiknya napa? Pangeran. Lah kok terus kepenak, faufirli fa innahu la yaghfiru dzunuba. Wes ngono digelari sayyidul istighfar terbaik. Lho kula mboten nate ali maca istighfar ping pindho ra to. Alasanku sederhana, ping pindho kok koyo ra mandi wae. Dadi koyo lho wong sampe baleni kan rodok suudon rapati mandi. Tapi aja tiru lho, iki makome beda. Jadi kula nek maca pisan ae. Mergo kula yakin mosok warane Nabi kok ora mandi. Ya muridnya 5 ya oleh wong jumlah dosane beda. Ya ana ya tak critani, ana wali ora tau ndonga, pisan tok sak umur-umur ndonga pisan tok. Bariku ora tau ndonga. Ditakoki, ini cerita teng hikam, nek ora wali ora usah melo-melo. Ditakoki, kenapa kamu ndak doa lagi? Innama yunabbahu man sing yajuzu alaihil ikhfal. Sing iso dielingno sing mungkin lali, pangeran ora tau lali. Dadi dongaku dhisik-dhisik iku jek eling. Sing perlu dielingno iku man sing yajuzu alaihil ikhfal, yang mungkin lupa. Padahal apa enggak mungkin? Lupa. Karena aliran ini besar. Kebetulan akeh wong kaslan-kaslan ngene iki. Pemalas mulai. Terus Mbak Sayyid Abdul Haddad rodok direvisi. Donga iku ora urusan ngono. Donga iku dalilun 50 kor. Fadu'ai wabtihali syahidun li 50 kor. Ya aja ngono. Gelem donga iku bukti cek butuh Allah. Ora kok terus nganggo ngono-ngono ya repot, mbok antem ngono ya repot. Beda kelas. Tapi kula nganti saiki nyaman. Kula jarang donga. Ya bukan karena sombong, bayangno mosok ngrumat-umate Nabi sing ngel-ngel wong ngene iki ora. Ya dadi maca Quran ku kados kula lah ngerti. Dadi ana swarga farauhu rehan, ana sifi maq'adi sidqin ija inda kan dekat. Inda malikim muqtadir. Kaya apa enake sawur pangeran, ya ene ya ana kita nyembah terus awor. Ana suwenang. Lah iku Mas jaminan lali sekabiate. Masalahe ke moh lali widadari. Lah iku masalah. Eling terus malen pangeran, yo Jawa ora, aku lek sing eling-eling babon iku Jawa ora. Eling widadari. Ngono ngedos. Jebule kon ngedos seneng yo wae. Ditulisi, tidak matamu. Sembah bos wargamu iku aneh. Cocok kulun miyasar. Iki sing akeh kelas babon apa indah? Sing ning arep. Sing ning arep kelas babon apa indah? Ya sing seneng mek pangeran ki supaya tambah seneng, supaya urip kudu tambah seneng. Swarga ya sanggup ae mulai saiki sampai ketemu pangeran. Nah, cara kitab hikam kan ngoten. Swarga ridho Allah, nggih swarga iku la ridane Allah ya mulai saiki. Nek ngamal apik ya ridho Allah. Berarti ane cara kitab hikam la opo ke bakas swarga neraka. Swarga iku ridho Allah, neraka iku sukhtu Allah. Lah saiki ya wis ana ridho, ana sukhtu. Mulane falzam fi ridho saiki kowe karek disikap-sikap sing dadekno ridane Allah. Wis mesti ridho ya bakas Quran. Keren ya Mas, bakas kalamuhu kan keren. Tapi ya sing paham, nek ora ya fal yataba maqadahu minan. Lha kan jelas man fassarul Qur'ana bi ra'yihi fal yatabawa maqadahu minan. Bon fawaqamu wasyara dalikal yaumi wa jannatan udkhiluha wa khariran. Iki bakas swarga ya. Wala yarona lan ora ningali sapa ngake lae jiduna utawi dawuh halun dadi khalsaniatun kang kedua. Fiha ing dalam jannah samsan ing srengenge walan zamiran ora dingin. Jadi ini swarga ya ora panas ora dingin. Misale ora ana srengenge itu dua kok kutub ya dindil kan apa? Laharan ora panas wala bardan ora adem. Wakila azam harir al-qamaru rembulan faya mongko tejana mudiatun padang minuwiri samsen tanpa srengenge wala qamarin lan tanpa rembulan. Wadene tanan khali parak
alaihi ing atase ahlul jannah apa dilaluha wa wae ahlul jannah. Wa wae jannah. Di mana ini kudu langsung wadaniatan nang khali parak alaihi ing atase ahlul jannah apa dilaluha apa sajarul jannah. Napa wit-wite swarga. Koribatan kese parak utai dawuh dania itu atpun di atafno ala mahali layaro nek ngatasi mahali layaro. Ora sampe lek mikir, mahal yo apa Gus? Rabi ana mahal ana lafzi, nek sing ra ketok jenenge mahal. Kowe ora tau ngaji bocah kok. Ayo ngono kok njaluk swarga, bocah. Tapi yo swarga fadhole Allah, ora kudu roh mahal mek lafan. Ora inat ora ningali kabeh alaihim minhum dilaluha apa sajaruha wa wit-wite jannah. Wadila laden parak nopo kutubuha apa manen sajaratul jannah tadlilan kelawan dituntutno tenan. Ditututno dimudahkan ya. Maksudnya manane udnya tegese den parak nopo simaruha apa buah-buahe jannah. Fayanalu mongko iso merkoleha ing simar sapa alqaimung sing ngadeg wal qaidulan sing lungguh wal mutaji lan sing layah-layah. Dadi kowe nganggo celana seprapat terus dangak-dangak buta mangan apa kesam buta widadari model apa ya sampean cek gaya qaim cek gaya qaid cek gaya muttah wa yutaful iki pikirane ruwet kabeh lha maknane ngomah ora kelar guyu ngene Mas aku yakin jelas ya mi yo Rale Mas. Tahu tak tiliki masyaallah koyo abdun. Aku rong tau niliki santri sing ning omahe ora dadi abdun. Wis dadi hamba sahaya kabeh. Aptis ya. Ya wis jelas iku. Iku sing wayo sing ora padha ya? Padha. Kok iso ya? Kok iso nek ning omah wedi. Ono sing wis kiai sarongan ra kambenan nyapu ya. Mbek gedongan ya. Yo im yo kena entuk videone Munib ngono. Tak tuku 1 juta, ora tak viral lho, wae tak tuku tok. Ki mau sarongan piye? Oh. Wis. Sakit ngene. Ora krana wedi. Oh. Ngandel. Masuk sakit dong. Oh. Berarti rawatnya mayo. Kowe tohal kendel di cara. Pimpun mari. Gak keuangane padha, cukup. Kalah. Mosok lah. Sementara. Kowe tak critani ya, niki mboten menjustifikasi. Nabi riyen nak ngaji ya suwante. Paling seneng beda wong desa Nabi. Wong desa ora kurang ajar ya. Nabi kan cerita. So ning donya iku ning akhirat dihisab kabeh. Kelakuan opo dihisab. Sahabat sing koyo Abu Bakar nangis sih. Mergo ngadepi hisab. Wong desa tenang. Ya Rasulullah mayu hasibuni. Jenengan iso takok hisab-hisab tok. Sing hisab ku sinten? Jawabe Kanjeng Nabi Allah. Wah bagus lah. Iku terus mikir mbek guyu suara kira. Iki kisah nyata. Terus Nabi nyeluk, cek celokno cah desa iku. Wong dikandani sing hisab Allah kok malah guyu-guyu seneng. Ya Arabi, lima ada tathak. Kok kowe guyu-guyu? Mergo hubungan kula mbek pangeran selama ini baik-baik saja. Maka nanti di akhirat yang akan baik-baik saja. Lha iku Nabi sange seneng. Faqu hadal Arabi. Cek pinter ya Kejung. Wong ana ing dadoni abdibi. Dadi yo penak dhisik. Mulane saiki akeh wong mulang kok jae mante ati itu ora ono zaman Nabi Quran dhisik Nabi ku yo rileks. Ono sahabat itu malah kacau nek tengah Nabi pidato ngendikan pas khutbah ngendikan. Pas iku musim paceklik. Nabi cerita neraka, cara jawane yang mendesak ini tidak neraka, tapi paceklik iki lho ora jeneng. Lho niku yen saya dijeda, pancen kok Nabi kodang tenan sabare. Mulane ulama rasadul dalil to ulama warasatul adoh sabare kok. Nabi pas khutbah. Nabi, ampun cerita neraka swarga halakatil amwal walakatir roya ngene. Donya iku entek kabeh mergo paceklik. Konto-konto meh mati mergo suket tu
Kering kabeh, aja men bakas akhirat ya to Nabi. Jajal misale kowe, kiye-kiye montong ngene iki. Wah. Tongkate diantemno ya akeh. Terus sampean dia orang ngomong ngono. Belum niku nabi ku ya ora duwe ya do, Mas. Tapi ku nabi, kowe aja meniru. Niru ra mandi isen. Lho nabi langsung donga, Mas. Iku wong nyekseni kabeh Madinah pas itu panas. Gak ono kus atas sahabat. Gak ono sama sekali mendung. Nabi donga, ya Allah ngene-ngene langsung wong rong mulai iku langsung udan. Andawe Nabi konstitusi cara malaikat. Malaikat mau untuk instruksi nak sing ngendikan kasih ke Muhammad turuti, nak ora evaluasi sih, nak ora Muhammad evaluasi. Jadi nak Nabi sing ngendikan langsung konstitusi. Jadi malaikat udan apa langsung Mas gak usah ngenteni rapat. Nak sing donga kowe kiai-kiai istisqa, malaikat rapat. Turuti ta ora wong ku kiai. Nah delok kene turuti, proposale ra nguwati. Nah delok kiai turuti, tapi amen delok MC wae ya dadi tetep evaluasi. Tapi Kanjeng Nabi Mas, wah langsung udan. Dan nyun sewu Kanjeng Nabi ku lali Mas menghentikan udan. Udan. Warung udan buajir. Saiki unta mati ra krana kehausan tapi krana kentir. Mulane repot kadang ngadepi Nabi repot. Malikna cara Imam Syafi'i. Imam Bukhari. Makanya fasa Allah dari karrojo aurojulun akhor mergo udan. Terus akhirnya pas Nabi khutbah juga, Nabi saat ini mboten mati krana kelaparan, krana tapi mergo Nabi langsung masyhur Allahumma hawalaina langsung mandek. Mulane Nabi ora oleh sering ngendikan, mergo ngendikane konstitusi. Tapi nek kowe ndonga sak kapokmu ora apa-apa. Karena malaikat gak wajib mendengar. Mulane kowe njuk donga wayah terus ora gesam. Mergo cara malaikat gatekno, paling jare gatekno. Paling jare malaikat, sahabat gede donya cekak. Banyak Nabi ku kondang tenan, wis stop tenan. Jadi makanya Nabi itu ora oleh, makanya kenapa Nabi itu gak oleh nyolati wong sing di utang, karena dawuh Nabi konstitusi. Misalnya ngene Mas, Zaid itu diutang 1 miliar ya. Zaid diutang 1 miliar. Cara aturan yang akhirat kan orang itu gak bisa lepas dari neraka ke surga sebelum utangnya selesai lunas. Itu kan ditulis konstitusi. Malaikat raqib atid, terus malaikat kan seneng guru wong sing diutang. Mergo dekne ngrasa ora tau diutang, repot manjen. Cara dekne diutang ngono ya rada diempati. Maksudnya kan gak diutang den. Langsung paham den. Gak itu. Kan menjadi konstitusi, nak wong diutang ora oleh mlebu swarga. Tapi konstitusi ini akan bertabrakan dengan doa Nabi pada mayit, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Karena doanya Nabi harus mustajab. Maka hukum tadi harus dihapus. Padahal hukum tadi juga hukumnya Kanjeng Nabi, itu sirinya. Kenapa Nabi enggak boleh nyolati orang yang punya utang? Karena nanti aturannya akan bertabrakan. Di satu sisi kuduman alihiden kena hukuman, di sisi yang lain harus diampuni karena yang minta itu Kanjeng Nabi. Tapi ulama enggak boleh niru karena ndak kudu diampuni. Jadi oleh mas sampean toha nyolati mayit diutang, oh maghfir lahu. Malaikat kan enggak perlu rapat. Ini gimana sudah diwan Pak Toha? Alah Toha. Gak penting. Wong dekne ndonga ya perkara disangoni kok ora perkara. Ya ngoten tenan ya. Jadi beda, makanya Nabi ku unik. Ketika ada yang punya utang gak kersa nyolati ya. Tapi Nabi ngendikan shollu ala sahibikum. Jong dulurem ya sholati. Karena sholatnya semua sahabat ini enggak menjadi konstitusi. Hanya harapan supaya disepuro. Tapi tidak menjadi aturan hukum. Tapi nak Nabi sing ngendikan itu jadi aturan hukum. Makanya kenapa njaluk udan langsung malaikat gak rapat. Saat itu juga udan. Kowe aja udan istisqa seminggu 2 minggu. Malaikat nak ndelok kiyaine iya. Kacone iku jeneng mati.